ora katon cetha yen kowe dudu Siwa Ndarawati Kang ya Dimas ngestoke dawuh. Terus Kang, terus. Sasongko kumanyar manggen tanpa siring Kang Mamas Mas Muruping Langit Kang
Ilahing awi kena mastu purnama sidhem. Awi kena mastu silat mriwang jagat karana sirang londo kawisesaning bisana. Sono sinawung lamla wis temas setantun lambaing budha jinantur tutur. Katela tulat-tulat melap ting paradya minarsita upama perang niskara karana gyatim ing jaman purwa. Pinarti tameng laloto manggoto kapasan aning gubito tanpun renggeng prahambang matumpo-tumpo marmo banggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakaning kondoli narik ruting boso dungeng kuno ngomusu rosa yang dinaraso ya karaos mulat jari rohang rosa wani purweng diri rasa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarwe mesra nakob caing carito lo becewus gemelar jeneng pageliran yaiku sejatin hameriksani pagelaran ringgit purwo Surya Condro Daru Mangkartika pinurbo kudrating kawoso sahari ratri hangi dari bawono perwetekeng dusino gilir gemanti temandali pitanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya sinrambun kaya Jawa Pating Krembya. Dadya padhange kutu-kutu walang atoga, buron wana miyang buron toya. Dadya branakan tanpa wicalan. Padhang trawangan narisang Wang Rawi. Ing ngarsa merbawani jagat. Mungging jagat petang dumungup-mungup. Mungging hangren wikrabang merengangah. Lamun kaeksi yayahan dilato bumi. Saya dangu, sumunu sang Wang Arko. Katon sama belak kenan kiring abang esmo jenar kapar bawah nari sangi bang basonto tanam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung hinggang biru moyo moyo pucuk ing gunung kena melan gendaru kasir dan meraban jono lenggat lenggut nganti koyo gunung makuto mego tanpa tahu sedangu selain kaulo dasi dan rar sangu poyo bugo garap tegal sawai anglo seluruh tanah pedoti sinam donan sesindenan mikul garu lukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samara wange Sang Hyang Wargasaya dangu saya inggil katos nari jagat puskaton melok dening blapapat lor kidul wetan kulon sinare jagat kang samrebut biyada rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekunging praja ing amarta yang botono kawarso, yang cinta kopuro, yang negari ngendro prasto. Marmo kundang upaya negari satu setan kali sewu tanjang kepta tiga. Krono negoro ngamarto tumati sangking puluh-puluh bebanjaran. Singa sapan tuh yang benawiti nami yombak samudra berang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cokro wolo, wane-wane cakri yang wisik. Samane kreping jurang corong kinepung guwa serung kinarya susuing peksi lawet miyang sarang burung wonrugi pasisir antarsasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwiraning klopo pratodo bibi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampain itu yang mijil saking sendang-sendang wening tirtane ilini pinoro-poro planiti nampi waduk bendung-bendung kinaryo hangrini sawah yang pategalani norokismo wakil pangulain tetanen bebasan tan ono bumisa cengkang kang selo sadyo tinanduran tanan tua kang murah kapitan dio batari sirah gelarin basa binan yayah rukmi sari kang pinanggu bertiwi pategane nenggo pelawijeng ngangar mbuyung gegodongane ambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadyatan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya bitewen sang-sang rembaka lamun jagelar panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi
datan ana carane kandhang kanggo kinancing palang. Lah betepi saking tindak Durjana cuti. Samya sayek seko kapti akarya lungguring nusa bangsa piwe negari Ngamarta. Wana gunging gunung hanggung rineksa mrih Lestari runtumurun terah tumerah. Sadya dadi regreganing lingkungan. Langkung-langkung lampu dadi naiti. Jalma samar-samet ing sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya. Tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan jatine ing jiban. Ingkang pinuji temah wujud manunggaling cipta, rasa karsa hamba barkarya. Kenging pirasake negari Ngamarta nalika sono lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto Turaharjo. Dasar negara gedhe obore padang jagati. Dhuwur kukusé Turtado kuncarane Turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau? Ing asta wisarané ngadil praja Ngamarta marang rancapna dosa namaning Sang Nata. Dosa raning 10 nama wis mestani dijuluk Sanata Prabu Sri Dharma Kusuma. Ya Prabu Puntadewa, ya Sang Yudhistira, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajatasatru, ya Sada Dwijakangka. Nata lamun ana ndara guna ing aguna tan ngendhak gunaning jalma luhur dataran kula ing landhep kang kasoring sesami. Nalindra pepakuning jagat ingkang hanggung jejegaken kautaman. Perisa juga lenggah madaning dampar. Orang mantra-mantra sipating Ubathara, Yayasang Hyang Bathara Darmange Jawanta. Ing Jawi andher blabar sangganing para kawula, para nayaka, miwah para punggawa, Yayah Samudring rep ing dedaratan. Miwah datan kantun sangganing para kadang ingkang sampun kepareng ayun ngersaning Sang Bumi Nata. Ingkang kepareng agelah bergagah Yayah Prayitneng Kewuh. Mereka to warnane panenggaing Pandhawa satru ing Jodipati ya ing Nunggul pawarang Raden Harya Werkudara ya Bima Sena ya Brata Sena ya Wija Sena. Jumeneng ing Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa satru ing Madukara kekasih Raden Janaka ya Raden Harjuna ya Raden Permadi ya Kunti Dwi Batsu ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Duda Kesa ya Bambang Margono ya Sang Suparto ya Kumbang Ali-ali. Satra bagus tanpa cacat kaya Teja Pangawak Tirta pamulu jenar kaya Kencana Sinangling. Tirta kondang dadi sotyaning lalanging jagat lancuring bawana. Lenggah mari kluka dumuka kenjeming Bantala. Suku janggut tekan dodo. Urmahap pangandikaning keng roko nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Datan kantun pisawanipun meragil Pandhawa. Satring sawu jajar tuwun bumira tawu Raden Akula Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Satra kembar kemanian, kembar busana, kembar wicara. Receh pangandikane Angudanasih, pengawak menjangan ketawa. Ing Jawi andher mlebar sanggaring para wadyabala jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan pasala labet kadang para sebo ing alun-alun hambudak gendera rerontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayai mondo ing mangsa labuh paing megar menyu jamur barat ing mangsa rendeng tumbahing ngapi jati ngarengi mangsa ketiga dadasa kula ing mangke kawis marapipun nata agung ing Ndarawati Santo Prabu Sri Bathara Kresna. Riwesnya minggah Datulaya. Gya gapiyuk rerangkulan kawan ingkang rayi nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Sigra saksana lenggah jajar kelawan nalindra Ngamarta. Parandhe tasih katingal tidhem permanem madaning pasiwagan. Nadyan gegodhongan teng ngubah samirana datan wampah. Kabar semong swaraning pandhi gendhing gemblak kerkemasan. Tasih kepareng nambur kartisa angsoang. Pating sarang lang, pating sarang ling imbal ganjil riman diroko. Wayan bak singgok ing menyang pacak suci, nora saru malah sari seneng, jroning pasewagan.
kabar soso aning pradonga nyumarang ranggin iwa pangling warang gono akaryo asri madani pasewakan dadak sakle mangke kawis tinggal suara pendi munya mangungkung kasinokin anu pratondo bilisan otar selamat darah pangantikan milosikro amurwani pangantikan oteng amarto Prabu Darma Kusumo dadya teko ku mangkono wijiling pangandika sanata ing amarta Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan Tuan sembah niring ngulon kapur pori sang merbengrat
Sretinon ning base wakan pusana maneka warna peteng udana miang pancra sarwarukma ranggeng manik noro noro wata Prabanyo kang su merat kenyaring tejo leliwa sisiring tadit om wimbo kekanda mre mi katiuping maruto maruto mantu saparan mangambar kongas kong Nyuwang Agung mugi ngayomono marang projeng amarto saisinipun nun mangke koko prabu ing Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu
Rayi poro ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkur wayah Bathara jagat. Nunggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos ing manempun ing Raka Indrawati. Dupi kula tampi atung repasganipun madhep Yayi Prabu ing Amarta. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manempun ing Raka Indrawaraka. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Dharma Kusuma. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabing Dorowati kawula nopun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun rakanto ing Dorowati dinten sak mangke menika wonten mroje Ngamarta. Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Dharma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku. Lenggah ana ing Mraja Ngamarta. Kadangipun Kakang Nyai Werkudaraya. Wis ndak tampa siadaturke sembah kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogakno anggen mlenggah ana ing Datulya Mraja Ngamarta. Werkudaraya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Mraja Ngamarta. Yayi Bratasena. Koko Prabu. Nadan ingkang rayipun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yayi Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ya ya Dimas. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Yayi Panengah. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya kembar. Yayi Nekula Sedewa tur kesembah kelawan pun Kakang ndak tampa kanthi lega. Legawaning penggalipun Kakang ora liwat pudya pangastawanipun Kakang, pangestunipun Kakang wae Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabing Dorowati. Yayi Nekula Sedewa kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Yayi Nekula Sedewa. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi. Saestu adamel gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi ing Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka. Bilir kelenggan menika maduka badhe kepareng tedhak wonten ing Mraja Ngamarta. Duka Koko Prabu, saestu kula nedhi ngrakit rata kencana. Kinarya methuk maduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar. Kinarya mijiki ampian maduka Kanjeng Koko Prabu kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang redha. Koko Prabu, Koko Prabing Dorowati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi. Nadyan nembe kawiyosing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh bombong ingkang tanpa pepindhan manahipun ing Raka Indrawati. Namung kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indrawati krana menapa. Pangraosipun ing Raka Indrawaraka pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kados dene ing Raka wangsul wonten negari Indrawati. Malah kala mangsa ingkang sampun katetepaken benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan. Kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinjo dhateng Mraja Ndarawati. Yayi Prabu, kula suwun kanthi sanget. Kaecalna jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi. Ndarawati kalenggo kados dene Ngamarta. Krana antawisipun Ndarawati lan Ngamarta menika kalih kali ngatunggal ingkang boten sagedipun pisahaken Yayi. Koko Prabu. Sareng paduka paring pangandikan kados mekaten bombong raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ingkang mekaten ingkang rayi namung saged ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ingkang salajengipun menggah menapa ta sababipun dene paduka paring rawuh
mongko mboten cecolo ingkang saderengipun Koko Prabu. Monggo kula aturi paring pangandikan menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping kadang sentana. Koko Prabu, monggo kula kanthi tur kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ing Ngamarta. Koko Prabu Ndarawati. Jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat Yayi. Kula nyuwun paring dawuh ing menapa Koko Prabu? Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun sowanipun ing Raka Ndarawati wonten Praja Ngamarta dinten sak mangke menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang tan bangkit pinambeng. Krana sampun wonten sapta ari lenggan menika kula nampi sasmita ingkang lereking sasmita menika kala wau. Ngengingi babagan negari Ngamarta ingkang saking petanganipun ing Raka Ndarawati. Wonten lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ewadene para Pandhawa mboten cecala dhateng Ngeraka ing Ndarawati. Tumunten kaselak nata ing raos ingkang tan bangkit pinambeng ing Ngeraka jumujuk wonten Praja Ngamarta. Mongko tanpa cecala ingkang saderengipun Yayi. Sareng ingkang Ngeraka prapta ngonten Kutagara negari Ngamarta bingung raos ing manah kula. Dene negari Ngamarta kados koncatan yoni ical kekuwungipun. Yayi Prabu, mugi kepareng mambabaron ingkang sejati wonten lampahan menapa ingkang dumados wonten negari Ngamarta ingkang Raka Nedya ngangelungaken jangga milingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu. Mboten kitang sekedhik aturipun ing Raka ing mangke saged dados cecala obor penggalipun para Pandhawa miwah negari Ngamarta ing ketingalipun nedheng nandhang pepeteng menika Yayi Dharma Kusuma. Hendra ingkang puswitorum Samirana mri o sekar gadu maweh raras renaning driya om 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 Koko Prabu mboten maiben bilesti ning penggali paduka sampun nyumurupi dhateng lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta krana inggih asma paduka ingkang pranyata kang paningal sewu saha wasis waskitengesti netepi dhateng jejering Sang Hyang Bathara Wisnu
ing nganyaliro dhateng ngersanipun Paduka Kanjeng Koko Prabing Dorowati. Mila nadeng kasingetaken kados menapa tartemtu badhe kawanguran dening Paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi. Mila ingkang saking menika gandheng ingkang raka. Sampun kajibah minangka dados suing para kadang Pandhawa lan Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa. Menapa boten langkung prayogi menawi perkawis negari Ngamarta menika tumunten kababarna dhateng Raka Indrawati. Ing mekaten kula nedya munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu menika langkung prayogi. Koko Prabu, wale-wale menapa? Estunipun ling semanggen kula badhe munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu ngengingi babakan negari Ngamarta. Mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sampun wonten setunggal candra etang klengganingga dinten sak mangke menika negari Ngamarta kados nampi welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Krana negari Ngamarta kados ketaman pegebluk awis burga awis wastra satemah para kawula kecingkrangan anggenipun padha sandhang tedha. Duka Kakang Prabu, sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados anambak dhateng kawontenaning praja nanging gagar wigar tenanto karya ngantos bingung raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana saya dangu keklempakaning para kawula ingkang sami makempal ingkang sekawit namung sakedhik dangu-dangu dados kathah sami ngraosi dhateng pun Puntadewa. Sinengguh kula menika sawijining nalindra ingkang boten saged paring pengayoman dhateng negari Ngamarta. Miwah kula boten saged mayongi tuwin mangku dhateng para kawula. Koko Prabu, sarawuh paduka wonten negari Ngamarta menika persasat tumuruning Sanghyang Bathara Wisnu ing nedyandum kabagyan. Satemah padhang raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ing mekaten Koko Prabu mugi keparenga hamba barana dhateng ingkang rayi. Menggah menapa ta ingkang dumados wonten negari Ngamarta? Tumunten menawi Paduka Kanjeng Koko Prabu saged amaluyakaken negari Ngamarta, kula aturi paring dawuh. Saratipun menapa? Srananipun menapa? Puntadewa sakadang boten badhe selak, tertentu badhe angupaya dhateng sarat srana. Supados negari Ngamarta waluya nirmala temah jati jati temah mulya Koko Prabu jagat wasisaning Ubathara Werkudara nggih saka pitunganing pun kakang kok lelakon iki tinemune ganjil ganjil bab sing kepiye lho kok sik to ing ngatasé negara Ngamarta kok ketaman pegebluk kuwi ra tinemune ora klebu ngakal to aja cengengesan iki rembuge wong tuwa Barep kakang kuwi bingung tenan. Mergo negara Ngamarta wis ana sak candra iki ketekan pegebluk. Kowe diwaduli karo barep kakangku malah sajae nggonmu nampa. Sajae mbok anggap enteng lelakon iki. Ora perkara enteng. Ning ana dasar-dasaringipun kakang nggone bakal munjuk atur ngersani Kyai Prabu Darmakusuma. Bab sing endi? Bab ngenengi babakan pegebluk ingkang tumanduk ana ing praja Ngamarta. Kena ngapa Kresna kakangku paring dawuh mengkono? Werkudara, apa? Sing jeneng pegebluk, sing jeneng welaking Jawata ingkang tumama ana ing Madyapada kuwi, mesti mapan ana ing papan ingkang titahe wis ora gelem eling karo sing gawe urip, satemah ora gelem manembah, ora gelem ngucapake syukur, uripe amung nungsang puyang gudel bingung, numbuk bentus. Gedene wis megah nampa wewarah nampik pitutur becik papan-papan panembah wis ora diparani sing dipawani mung papan-papan maksiat panggonan kang kaya mengkono mau ora mujudake negara ora mujudake desa mesti bakal nampa welaking Jawata. Yo. Kuwi kabeh wis nekseni. Yo. Saiki coba apa ora ganjil ing ngatasé Ngamarta kuwi dadi papan-papaning titah becik-becike wong. Mongko Ngamarta kuwi ingkang dadi pengayomaning para Pandhawa, satriya 5 cacahe ingkang wis kondhang kawentar ora nate ninggalake tumindak ingkang becik. Lah kok tinemune ketaman pegebluk. Kusik to, iki janjane dewane sing kleru apa pancen kawula Ngamarta sing kudu dielingake marang panguwasaning dewa?
Kresna kakangku. Werkudara piye? Kowe rawuh mrene ora dikon mejak. Kaya dene pendhita mulang, kaya dene guru. Ning kowe ngrumangsan ana wis dadi pengayomaning para Pandhawa. Yen Pandhawa nemoni lelakon kaya mengkene iki, mesthine Kresna kakangku kudu iso menehi pepadhang. Werkudara, apa? Satriya sing tau tate ketemu karo dewane kuwi sapa? Aku. Liyane? Ora enek. Tegese uripe satriya ingkang tinampa dening panguwasaning dewa kuwi Werkudara. Mongko wong sak jagat iki ngerti kabeh. Nadyan Syadi iki agal growal-growal. Ning penggaling Syadi kuwi ngrawit kaya jejarot ing asem. Turta satriya sak jagat iki ora ana janjane ingkang ngungkuli kepinteraning Werkudara. Lah ing ngatasé negaramu ketaman pegeblok kok kowe ora iso. Musadani negaramu kowe iki piye? Ose, yen perkara iki tak walik. Tak walik piye? Kowe ngarani aku wong pinter, ning aja luput wong pinter iki kalah karo wong ketrima. Nadyan aku mbok anggap pinter, ning wong sak donya iki padha ngerti kabeh sing ketrima uripe iki Kresna kakangku. Akeh wong pinter ning rekoso golek sandang pangan. Akeh wong bodho ning ketrima golek sandang pangan. Sak kecekele mesti entuk duit. Kuwi jenenge wong ketrima. Mula aja ngluputke wong pinter. Nanging dina iki sing disuwuni berkah, sing disuwuni pangandikan ya kuwi Kresna kakangku, wong sing ketrima. Mula aja meri karo kabisane dewi-dewi. Aku diparingi pinter ning kurang ketrima uripku. Nuwun sewu yen kowe ngarani awakmu ki bodho ning ketrima uripmu. Mula luwih ketrima Kresna timbane Werkudara. Kuwi lha edan iki. Malah mbok wolak-walik ora karo-karuan. Kula ora usah dadak ngluputke karo Werkudara gage. Yen pancen kowe ngerti apa sebabe laku dadi Darma Kusuma kakangku negarane ketaman pegebluk. Aja mbok dawa-dawa ukarane paringa dawuh syarate apa. Nadyan aku mbok dawuh munggah gunung jegur segoro, aku ora bakal wegah watun dadi sarana waliyaning negara ing Ngamarta. Aku ora bakal selak. Koko Rabu, nadan bebasanipun ingkang raying Madukara kadhawan manjing tumangan. Kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning negari Ngamarta. Kula aturi paring dawuh. Jagat wasaning mboten wayah tur jagat. Ya, Werkudara, sumene sawetara yayi. Ya, ngestoke dawuh. Yayi, kula wonten paring dawuh Koko Rabu. Kula nuwun sewu. Wontenipun geni ingkang mangalat-alat tertentu wonten tiyang ingkang ngubar. Inggih menika amiwiti amletikaken geni menika kala wau. Liripun Madoko paring dawuh mekaten dasaripun menapa. Wonten lampahan ketaman pegeblok negari Ngamarta ing kados mekaten menika, mesti kemawon wonten tok sumbering perkawis. Menawi Koko Prabu pirsa tok sumbering perkawis, lajeng wonten pundi tok sumberipun menika kula aturi paring dawuh. Kula nuwun mapunten. Sadèrèngipun ingkang raka munjuk atur sopan Paduka Yayi Prabu wonten sukolelan ing penggalih. Samangke kula aturi prasaja. Prasaja babakan menapa? Nuwun sewu. Menapa wonten lampahan ingkang aneh-aneh ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta sadèrèngipun negari menika ketaman pegebluk? Inggih. Werkudara piye? Prasaja wae. Ora sandadak mbok tutup-tutupi. Mbok menawa kanthi kowe jujur karo Kresna kakangku. Kresna kakangku bisa ngudari pepeteng ingin tumandu ning Praja Ngamarta. Inggih Koko Prabu. Estunipun sadèrèngipun negari Ngamarta menika ketaman pegebluk. Ingkang rayi koncatan pusaka negari Ngamarta inggih menika winastan Pustaka Jamus Kelima Sada. Pustaka Jamus Kelima Sada uncak saking negari Ngamarta. Satemah mboten dangu tumunten negari Ngamarta ketaman pegebluk menika kala wau Koko Prabu. Pustaka Jamus Kelima Sada oncat saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Menapa yayi mboten budidaya angulari? Tuwene angut padhi wonten pundi dunungipun Pustaka Jamus Kelima Sada? Sampun mboten kirang-kirang nganggen kula nyebar para perjuri telik sandi. Miwah kadang-kadang kula piyambak paribasan tepung gelang kekalangan anggenipun ngupaya wonten pundi dunungipun pusaka parandene gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu pepes pupus pengajeng-ajengipun ingkang rayi krana sampun mboten wonten tandha-tandha pinanggihipun Pustaka Jamus Kelima Sada. Malah saking menika Gandheng Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh. Dinten sak mangke mugia suka lilaning penggalih paring pitedah
wonten pundi dunungipun pustaka Jamus kelima sada Kakang Prabu jagat masih saning Batara Wayatara jagat nggih ta lah mboten nginten bilih pusaka negari Ngamarta pustaka Jamus yang jimpat kelima sada cacahe negari Ngamarta kasinggihan mekaten monggo sampun mboten kirang-kirang nggih lumbun budi daya supados manggihaken pusaka marang dene gagar wigar tenantuk karya Kakang Prabu kasinggihan mekaten milengking sake menika kula nyuwun dawuh saking paduka wonten pundi dunungipun pustaka Jamus kelima sada yo Kresna kakangku paringa dawuh nadyan adoh dikaya apa aku saguh goleki pusaka Jamus kelima sada supaya ndang bali marang Projeng Amarta yen pusaka bali kawula mesti kepenak nggone urip ora ketaman pegebluk kaya sing dumadi dina iki Werkudara nggih Arjuna lunen maring adawu pun kakang kuwi menungsa lumrah. Ya senadanake kang padha nyebut yen Tanata Ndarawati kuwi titis Wisnu, nanging tumrapun kakang pun kakang kenging rumangsani yen to dadi jalma wantah ing kedurungan ina lali salah apes lawan mati. Yo. Mula kang sangga kuwi yai. Menungsa urip ning alam padhang kuwi diwenangake budi daya dene pambudi dayane ora kendhat nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Ayo. Saiki ngene. Tinimbangane perkara iki dipasrahke lawan kadangmu ing Ndarawati, mongko saknyatane Blaka Suta, aku ora ngawuningane menyang endi dununging pustaka Jamus kelima sada. Nanging pun kakang ora mandhet tekan semene. Kanthi srana Siadi lan para kadang kabeh tak kanthi nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Sarana amangsah semedi ora ketang mung sak kedheping paningal. Padha bebarengan nyuwun marang panguwasaning Gusti, mugi-mugi dewa paring mengen kelawan para Pandhawa. Bisa nuduhake menyang endi dununging pustaka Jamus kelima sada. Yen pancen kaya ngono karepe Kresna kanggo aku mingkari manut Kakang Prabu semanten ugi kula namung kantun dederek. Yayi Aji, inggih Kakang Prabu, kula mboten badhe selak. Yayi kembar, nggih, kula mboten badhe selak. Nggih, Kakang Prabu ngestu padha dapat paduka Kanjeng Kakang Prabu. Monggo. Yayi, gandeng sedaya para kadang sampun samapta ing gati sawijining diri. Kula kanthi sesarengan kanthi alampah sukma nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat wonten pundi dunungipun pustaka Jamus yang jimat kima sada supados dewa paring pepadhang tumraping negari Ngamarta sak isinipun menika Yayi Prabu Darma Kusuma ratune ratu utama pati-pati linoe Pranayaka Tyasraharjo Panagare becik-becik Parandene tan dadi taliasing Kala bendu Malah bangkit mangkene ndadra Rupito kang raribati Ong Ong Tanggaping gati noto ing Amarta Nalika semanten mulat Nalika semanten noto ing Ndarawati Sigra patrap semedi Sigra nututi patrawipun ing Kraka ing Ndarawati nating Amarta Prabu Darma Kusuma datan kantun sanggyaning para kadang Pandhawa. Alampas medhi madaning Datulaya negari Amarta minta wenganing dewa wonten pundi dening pustaka Jamus yang jimat lima sada. Ucap kacarita nalika semanten dereng ngantos telung kedheping paningal. Anggenipun alampah tapa dadak jugar tapaning sang nata ing Ndarawati sigra anjakaraken ing rayi ing Amarta kagiat kadra kasan sanggyaning para Pandhawa wau. Thank you.
Tresno sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dhewe kramanira kang kumitiran ing asta. Kang kumitiran ing asta aneng asta. Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula alampah semedi malah dereng ketingal manteng pangestinipun teko paduka njugaraken dhateng Kang Rayi. Yayi, nyuwun pangapunten. Kekiyatanipun para Pandhawa ingkang saged nyembuh dhateng daya kekuatanipun ingkang raka ing Durawati. Anggen kula daya-daya saged sowan dhateng ngersaning para Jawata tumunten dewa sampun paring pepadhang. Koko Prabu, dewa sampun maring pepadhang kados pundi? Sampun maring dawuh. Wonten pundi dununipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada? Menawi Koko Prabu sampun prisa tumuli kula aturi paring dawuh pustaka Jamus kelima sada wonten pundi? Tresna kakangku aturi paring dawuh. Pusaka menyang endi yen pancen isih cetha papane tak golekane tak paranane. Tak kandine bali ana ing Praja Ngamarta. Werkudara, Yayaji, kula wonten paring dawuh. Mugi andadosna ing kawiningan jebul pustaka Jamus Myang Jimat lima sada menika mboten kok ical saking pikajenganipun piyambak menika mboten. Namo pancen wonten durat moko ingkang anyidra dhateng pustaka Jamus Myang Jimat lima sada. Werkudara, ana Duratmaka ingkang nyidra pustaka Jamus kelima sada. Wah. Kresna kakangku paringa dawuh. Yen pancen eneng maling sing wari nyolong pusaka Jamus kelima sada tuduna. Tak paranane yen pancen ora gelem balekke, aku ingkang saguh mateni maling mau. Werkudara, aku tak takon karo Dimas Werkudara, upama malinge iki mau kecekel, miturut Werkudara apike dikapake. Nek miturut hukume sing mbok pasrahi. Lho, miturut hukum sing tak pasrahi piye? Yen mbok pasrahke negara, hukume manut negara Ngamarta. Nah, yen mbok pasrahke Werkudara, hukume manut Werkudara. Yen dipasrahke negara Ngamarta hukume piye? Manut pradhata adil. Dipatrapi pakunjaran pirang taun, mbuh aku ora ngerti. Yen manut Werkudara, hukume Werkudara utang duit nyaur duit. Utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa. Maling iki mau tegese wis utang nyawa karo wong Ngamarta. Kok iso kaya ngono? Lho, Yayi. Etungen pira kae kawula kang ketaman begebluk kang tekaning pati? Merga maling iki mau wani nyolong pustaka Jamus lima sada wekasan Ngamarta ketaman begebluk. Tegese maling iki mau ingkang jalari pegebluk padha karo jalari pati ning para kawula. Tegese maling iki mau nek kecekel kudune ya dihukum pati. Yen pancen kuwi dasare, aja ana sing mbok pasrahi ngukum karo maling mau. Pasrahno Werkudara tak geceke sirahe. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora mban cinde mban ciladan. Tegese piye? Upama lho iki, upama maling iki mau nayaka negara Ngamarta utawa punggawa utawa maling iki mau isih kawula negara Ngamarta. Nadyan kawula nayaka punggawa. Werkudara nganggoni tembung sama beda dono dendo. Lirih ora mbau karo kapine. Nadyan wong liyan kebrayan labuh negara bakal tak ganjar sak murwate. Nadyan to kulit daging ning nandang keluputan. Ora sanak, ora kadang, ora kulawarga. Yen pancen wis kleru tumraping negara, kudu dipatrapi pahukuman sak murwat. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora dura? Wis tau ngerti Werkudara goro. Tak kira aku durung tau nglakoni goro. Mula kandhakno sapa sing nyolong pustaka Jamus lima sada. Yen pancen Werkudara wis tetep penggaling siat dikepingin matrapi pahukuman karo maling mau tak pasrahke Dimas Werkudara saguh. Saguh. Yen saguh tak kandhani malinge. Malinge ora liko jaba mung punggawa sarta kulawarga Ngamarta. Wah, sapa lagi? Apa pancen pirangane wong Pandhawa? Apa pancen anak-anak Pandhawa?
apa pancen kula warga Pandhawa Werkudara lungokno sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada Abimanyu anakmu Tanjungana Werkudara. Kanggu persasat kaya sinamber gelap bareng kowe paring dawuh sing nyolong pusaka Jamus Klima Sada Abimanyu. Iya, Abimanyu anakmu ing Tanjunganom. Poko Prabu mboten nginten babar pisan bilih mekaten lampan ingkang kedah sinandhang. Mboten nyono menawi anak kula Abimanyu nyiprati rah letuh dhateng pun Janaka. Poko Prabu kula pasrah pejah gesang. Wah, Kresna kakangku. Apa ya mokal apa ya bakal kelakon aku mateni karo Abimanyu. Kok sik to? Kowe tak genahke sik. Sira Syadi mau wis prasapa arepun kakang sapa wae ora sanak ora kadang mbuh kula warga mbuh Nayaka. Yen pancen keluputan tumraping negara bakal mbuh patrapi paukuman jumbo kelawan keluputane. Yo. Mula iki aku matur kawan Siadi yen to ingkang nyolong pustaka Jamus Klima Sada kuwi Abimanyu wis saiki menyangka Abimanyu patenana. Wah, kurang mentolo Abimanyu anakku. Wah, Kresna kakangku. Mengko gek dewa limenehi kabar karo kowe salah. Lho. Dewa kok salah ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Ora ana dewa kok luput. Wah, nyatane Abimanyu seprono seprene ora tau tumindaholo. Lah kok dadi Abimanyu wani nyolong pusaka Jamus Klima Sada. Werkudara, kowe sok ngandhake to, sing jeneng manusa kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Sak apik-apike manusa kuwi ana alane, sak ala alaning manusa kuwi ana becike. Wis to, titenono. Mula tentu dina iki nadyan sira kuwi ngandhake yen to si Abimanyu kuwi tumindake ora nate nalisir saka anggrang-gring kautaman. Nanging sapa ngerti pikirane Abimanyu wah gingsir dasare bocah nom kladuk wani kurang geduga. Mula yen to nganti Dimas Werkudara iki mengko ora matrapi paukuman karo Abimanyu ora apa-apa, ora apa-apa. Ning jagat wis nekseni lho. Jagat wis mireng marang sumpahe Werkudara ingkang bakal netepi hukummu dhewe. Ya kuwi sapa sing salah bakal mbok patrapi paukuman. Nanging yen to Siadi bareng nyumurupi sing nyolong Abimanyu tumuli kendho penggali ing Siadi ora nindakake paukuman. Donya iki kabeh bakal gelo nyumurupi kasatrianing Werkudara ingkang mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong senthe Werkudara. Wah, Abimanyu. Prabu kula kedah kados pundi? Abimanyu anak kula. Abimanyu menika atmajanipun ing ngrayih panengah. Menapa ingkang kula kedah kula tindakaken Koko Prabu? Lho kok sik to? Wong sing dudu bapakne wae kumudu ngadili marang atmajane. Mongko sing duwe kewajiban sakwutuhe tumrap Abimanyu kuwi Janaka. Nggih. Nanging menapa inggih Kakang Mas Jodipati badhe mentolo dhateng anak kula Arjuna wonten paring adaw. Anak Janaka kuwi pirang-pirang. Anak Pandhawa kuwi nganti gedhabiah ora iso diitung. Putrane Nyai Darmakusuma anake Werkudara atmajaning Arjuna kuwi nang ndi-ndi teng tlecek ya to. Inggih. Nang ndi-ndi pirang-pirang. Lah nek tumrap aku yen pancen Abimanyu kuwi luput gunane apa? Yen to Siadi ora iso ngelingake kalawan Abimanyu. Mongko lupute Abimanyu kuwi wis ngembet uripe para kawula, apa Abimanyu kuwi ora duwe rasa kamanungsan?
nggone nyolong pustaka jamus lima sada nganti dadi pati ning para kawula iki nek tumrap aku wis ora ana pangapura meneh kanggo Abimanyu wong anak Janaka pirang-pirang kok. Ora ana Abimanyu anake Janaka isih akeh ora usah dadak kuwatir. Abimanyu mati dening aku. Kong mijil om tuhu datan po karyo sangkang rinmakan Gusti Gelung Rino sak sekarnyo om Koko Prabu bebasan pepes bayu kang tapis sampun boten gadai kekiatan menopo-menopo Koko Prabu kono sasampunipun maduka paring dawuh bilih anak kula ing Tanjungan Nom ing Klongkowati pun Abimanyu ingkang wantun anyidra pustaka jamus miyang jimat kelima sada tumunten tiang sepuhipun kekalih inggih menika pun Werkudara kelawan Arjuna badhe mentala dhateng waja kula pun Tanjungan Om Koko Prabu kados pun dilalampahan menika yayi nyuwun pangapunten mbok menawi menika ingkang winastan kridaning asti tan kuwa bedah kutaning pasti budi dayane menungso tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Sakadeng lelampan ingin dumados wonten ing alam padang menika ingkang damel ingkang akarya loka tegesipun Gusti ingkang akarya jagat dening titah namung sakdermi anglampahi. Mila babagan perkawis menika saenipun dipun tampi kemawon. Mboten kendhatanipun nyuwun dhateng purbaning Wang Mahanasa. Bilih samangke supados Abimanyu saged eling dhateng Purwa Duksina miwah tiyang sepuhipun gadhahi raos pangapunten dhateng atmajanipun. Nanging kula ngertos dhateng watak wantunipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka menawi ngantos mubal babal kanepsanipun tumunten mboten nimut Purwa Duksina wentala dhateng atmajanipun
menika ing kedah kelampah ing dumados wonten negari Ngamarta. Punun sewu. Menawi Paduka Yai Prabu Keparang waloka dhateng Roko ing Durawati, kinten kula menapa wonten pangandikan tuwin pangudang saking Paduka Yai Prabu ingkang nate panjenengan ngendikaken dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Inggih. Koko Prabu, kula enget kula nate angudang dhateng pun Abimanyu. Pangudang Paduka kados pundi Yai? Mboten sanes kula nate matur utawi kula nate ngudang kelawan pun Abimanyu. Mekaten pangudang kula, Abimanyu nggih anakku cah Bagus. Ya mung sira putraku ingkang tak dama-dama. Nyuwun marang panguwasaning Gusti ing Angkarya Loka besok wong tuamu Pandhawa. Sawise bisa nyabrang perang gedhe Bratayuda tumuli iso menang kelawan para Pandhawa. Ora ana ingkang bakang lintir ke Prabon Ngestina kejaba mung sira kulup Abimanyu. Ngaten Koko Prabu pangudang kula. Weh ladalah Yai. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambrek kanggeng awito deden ceng den cengan om jagat wasisaning Ubathara nggih nyuwun mangapunten kados menapa ta bombonge ngraos jeng ngandika Yai Prabu sasampunipun Abimanyu nampi nggih menika wahyu kanalindran tumunten kathah pangudang pangebang-bang ingkang dipun ngendikaken dening anak kula ing Tanjung Anom mbok menawi menika ingkang dados sarana mubal pepinginanipun Abimanyu ngripun kaselak lan kepingin tumunten lenggah dampar keprabun Koko Prabu menapa menika ingkang dados jalaranipun ingkang raka mboten saged matur. Nami mbok menawi menika salah satu giling jalaranipun dening Abimanyu pantun tumindak Anyidra Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sodra. Koko Prabu lajeng kedah menapa ing kula tindaken sampun Yai. Samangke ngentosi dhateng babaring lelampahanipun Werkudara menapa dening Janaka. Kula suwun Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun negaken nok-nok ngestaken dawuh. Keparung ingkang rayi mbibaraken pasewakan nedya manjeng sanggar pelanggatan. Meminta pangaksamaning Gusti dhateng para Pandhawa ingkang sampun lintu ing patrep menawi sampun Paduka dawaken ingkang raka namung sendika ndherek kembar kula wonten pangandika ing ngadhawuh babar pisan budhana kang padha sibe ingsun kundur ngedaton tatanan para prajurit lan para kawula ingkang padha bodol
saka ing masewakan aja nganti ana ingkang padha gawe dardah. Nono ngestaken dawuh, nyun pamit madhal maselan. Nono ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal maselan Koko Rabu, kaya wis ora ana dawuh maneh Yai Kadangipun Kakang Nekula Sedewa. Pun Kakang kundur ngedaton, kawula nono ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Rabu Ngamarta. Purna gatining pananggilan. Sanatasa kundur ngedaton jeruk saking dampar kita nanti nampit gambaran gading kadirakan sanggaring kolomban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sama ngambil upacara ning keprabun tindak nyosri Nororoto kawis tinggal saking Mandrowo kaya gumeb biar busana ning Sri Nororoto wau Wadya Balak Ong Pak Sur Tambur Myang Suling Pepanden Dalutak
Mewa bandera kakondo mawarna-warna Bindo jala triyana sri kawuryan Ong Ong Rama Kyai ingkang putra ing mringgo danipun Gatotkaca cemadhong dawuh Rama Kyai ingkang putra ing jangkarepipun Antarda cemadhong dawuh Ana apa Pak? Bapak ngawe karo anak-anak njodi pati kabeh supaya ngadem ngersaning bapak nek ana wigati babarna karo para putra, Pak. Wah, Gatot. Wonten timbalan Rama Kyai. Antarja, wonten timbalan Rama Kyai. Antasena. Apa, Pak? Ora nyono babar pisan yen to bakal ana lakon ingkang kaya mangkene. Wonten menapa dene Rama Kyai paring dawuh mekaten keparung hamba baruna dhateng yang putra ing Pringgondani? Gatotkaca, wonten timbalan. Jroning pasewakan Kresna kakangku rawuh ana ing madyaning Datulaya. Ngendikake apa to sababe dene negara Ngamarta katon peteng bare kakangku prasaja yen to negara Ngamarta ketaman pegebluk. Wis ana sesasi iki uripe para kawula esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan. Tumuli Kresna kakangku disuwuni supaya paring pepadhang tumrap negara Ngamarta. Nanging Kresna kakangku tumuli nyuwun prisa karo mbarep kakangku. Apa ana lakon ingkang elok-eloki? Mbarep kakangku paring dawuh yen to sesasi iki pustaka Jamus Klima Sada ilang saka negara Ngamarta. Nalika semana Kresna kakangku paring dawuh ayo padha mbudi daya supaya enggal ketemu pustaka Jamus Klima Sada sarana Pandhawa nglakoni tapa semedi ora ketang mung sedhela nyuwun palimarmaning Gusti. Wah, Kresna kakangku nalika semana durung suwe nggone nglakoni semedi wis jugar. Tumulin jugarake Pandhawa kabeh nggone laku semedri. Kresna kakangku paring dawuh yen to pusaka pustaka Jamus Klima Sada ora ilang pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra dhateng pustaka Jamus Klima Sada? Kanjeng Rama kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus Klima Sada? Sapa Pak sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada? Bapak ora sandadak jumangkah, aku ingkang bakal mbondo tangane ngrincung sikile. Tak aturake ngersaning Kanjeng Wo Darma Kusuma. Gatot, aja kaget le cah bagus. Antarja aja kaget, Antasena aja kaget. Maling sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Wah, ora liya kejaba adimu Tanjung Anom Mangka Wijaya Gatotkaca. Kanjeng Rama. Kula menika apal dhateng watak wantunipun kadang kula Yai Abimanyu. Mbok menawi Kanjeng Wandarawati kelentu piyambakipun anggenipun paring dawuh menapa inggih badhe kelampan Yai Abimanyu wantun nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Wah, ku dhewe ingkang sekawit ora percaya. Ning bareng Kresna kakangku paring dawuh kaya ngono apa ya memper apa ya kelakon Kresna kakangku bakal ngendika sing ora ana nyatane. Tumuli nalika semana aku wis saguh mateni karo maling. Gatot, wonten timbalan. Kowe ngerti yen to bapakmu ki jiwaning satriya. Satriya ki junjung barang kesaguhan. Monggo aku wis kebacut saguh. Aku wis kebacut gelem. Kudu midono maling mau sarana hukume Werkudara. Gandheng Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Monggo wis dadi sarana patine kawula. Mula Abimanyu ora liya kejaba mung kudu dipateni nyaur nyawane para kawula negara Ngamarta. Mula wektu dina iki Gatot, kowe mangkato karo wong atuhmu Werkudara. Adimu Abimanyu wis ora pantes dadi anake para Pandhawa. Nyiprati rah letuh marang pasuryane wong atuhmu Pandhawa. Wah, Werkudara ora saguh duwe anak. Wujute kaya Abimanyu. Aku ora sotah ngaku anak karo Abimanyu.
aku dhewe ingkang bakal gecek mestakane adimu lanang li. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni maya wi sanggeni maya Wisnu Pratinto omong wi sanggeni maya Wisnu Pratinto omong Dimas eneng apa aku arep budal ana ing Tanjung Anem kok tok candhet sik Kang. Aja kesusu. Aku ngrungokke apa sing dadi critane bapak iki mau kok tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Apa ya bener Siwandarawati kok mentala ndawuhi karo bapak supaya mateni karo Abimanyu. Mongko janjane aku ngerti. Siwakresna kuwi tresnane karo Abimanyu kuwi lahir batin tur kowe ngerti dhewe kaya anake mantu Siwandarawati. Apa mokal ing atase wong tuane kok mentala mateni karo mantune dhewe kuwi ora ketemu ngakal. Terus iki mesti eneng dom sumuruping banyu ingkang bakal ngobah-obah katentreman negara ing Amarta karepe Dimas sing budal men bapak karo Kakang Garkaca. Kakang Anturja karo aku ayo neliti sing luwih permati. Yen perlu nyaketi Siwakresna. Engko aku sing nakoni Siwandarawati. Apa pancen bener Siwandarawati paring dawuh nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Limasada terus dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Nek pancen Siwandarawati tegel tenan karo anake lanang Abimanyu, aku sing ora trimo, Dimas. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Wis ben. Iki nek ora ditelisih, nek ora diteliti, nek ora dititi priksa, iki mengko nek nganti bapak mateni Abimanyu mongko sejatine Siwandarawati kuwi dudu pak jalmaning Siwandarawati sing sak tenane sapa sing getun sapa sing kelangan wong mati ora bakal urip meneh ngono Dimas. Terus karmu ambles bumi Kang kowe karo aku liwat jeron bumi niti priksa Siwandarawati aku wedi wis ngene ana dosane ana dukane aku sing tanggung jawab ngono ayo Kang mangkat iya Dimas. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta oh ya jagat maestu karo wayah bener jagat lah dal kondange akeh padha nyebutake yen to Pandhawa kuwi satriya wasis waskitengesti tegese lante panggraitane. Nanging jebul. Ora beda ora kok kekelumpukan ning wong bodho lo ngalomo. Ora ngerti karo sasmita, wong ora ngerti karo panjalmaning mungsuh ing Membanata Ndarawati. Mongko makaryanku mung kejaba ora liya kejaba amung kudu gawe pati ning para Pandhawa. Abimanyu anak sing didoma-doma dipateni karo Werkudara karo Janaka yen Abimanyu tekaning pati, Pandhawa pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan, ora duwe pangarep-arep. Mula mateni Pandhawa angel mijet wae ing ranti. Lah dalah. Lah kok ora padha ngerti karo aku. Ing ngatasé aku kuwi membo Narendra Ndarawati kok ora padha awas awas kithengesti paningale. Werkudara ya mung manut ngono wae, Janaka ya mung manut ngono wae, Yayi Prabu Darmakusuma tak blithuk ya ming meneng wae. Lah kok jebul
kondange Pandhawa nggone dadi satriya lantip panggraitane mau mung kandhek ana ing panguncap ora kababar dadi pakarti. Dina iki wah yane mangsa kala Pandhawa cures saka lumahing bumi kurep ing langit. Iki Antasena ta? Heeh. Lho. Wis ket mau? Wis ket mau. Sampean lenggah, aku ya duduk di sini. Lho. Pela dalah. Lah nek ngono kowe ngerti kabeh apa sing tak kandhakake, cepet-cepet, Pak Dik. Cepet-cepet to? Heeh. Ya syukur. Terus wigatine apa? Aku mau ditimbali karo Bapak Jodipati. Bapak Jodipati paring dawa karo aku. Kon neng Tanjung Anom kon ngerangket Abimanyu. Ceritane Bapak Siwa Kresna Siwandarawati sing paring dawuh ngandhakake nek Abimanyu sing nyolong pustaka jamu Slima Sada. Iya, pancen bener ngono. Saiki aku tak takon. Sing ngandhakake nek sing nyolong pustaka jamu Slima Sada kuwi Abimanyu sapa? Aku. Siwandarawati saka sapa? Saka dewa. Nek dewa paring dawuh Sasmita kuwi mesti cetha. Dewane mesti ngandhakake Ulun Sang Hyang Indra, Ulun Sang Hyang Brahma. Mesti ngono kuwi. Dewane sapa? Antasena? Piye? Nalika semana dewa paring dawuh kuwi ora nuduhke sapa jenenge. Lho. Ora nuduhke sapa jenenge? Ora Antasena. Nggih. Lah terus? Ya mung paring dawuh nek sing nyolong pustaka Jabus Lima Sada kuwi Abimanyu. Oh, ngono. Iya. Mula waktu dina iki kuwi ora usah dadak nersih. Apa to sebabe aku iso ngandhakake Abimanyu kok sing nyolong pustaka Jabus Lima Sada? Waktu dina iki luwe prayoga kowe budhal ning Plongkowati Abimanyu rangketen. Aku mesti budhal, Pak Di. Aku iki wong nek didhawuhi wong tuwa ora tau mingkuh, ora tau sulaya, aku mesti budhal. Lah kok isih nang kene? Mumpung Pak Di nang kene, aku janjane iki pengin nuruti karepane atiku. Lho, kekarepane atimu apa? Aku iki jane suwe banget duwe pangidam-idam kepengin nyumurupi wujuding kembang ing iso nguripke wong mati kuwi jane kaya ngopo? Kembang sing iso nguripke wong mati kuwi Sekar Wijayakusuma. Sing duwe aku. Lah aku tak weruh sedilo wae. Ngene aku wis weruh kembang aku tak ning Tanjung Anom Abimanyu tak bandane. Waduh, Antasena? Piye? Sing gedhe pangapuramu nek kembang aku ora nggawa. Lho. Ora nggawa? Ora. Keri ning Darawati. Waduh. Monggo kuwi sak ngertiku ora tau keri lho. Lho, wong iki ra kedunungan lali to. Wong iki kedunungan lali, mesti keri ya iso, wong apa-apa ya iso keri kok. Oh lah ya wis. Karang keri kok. Lah iya. Nek liyane kembang entuk ora? Nek liyane kembang tak duduhke Senjata Cakra. Aku tak weruh. Aku jane kok ngimpi-impi Senjata Cakra kuwi ampuhe kaya ngapa, wujude kaya ngapa, ampuhe kegila-gila. Antasena? Iya. Aku kuwi mau ora lagi siram to. Heeh. Senjata Cakra ki tak dadekke siji eneng meja karo Kembang Wijayakusuma. Lah kok lali? Weh. Berarti sing lali loro. Iya. Waduh, lah piye kuwi? Wong ora kedunungan lali to. Lah ya ora apa-apa jeneng menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati lan ran didit. Lah iya. Saiki ngene. Nek Senjata Cakra keri Sekar Wijayakusuma keri ning negara Darawati aku iso nampa ning siji iki nek nganti sampean muni keri sampean berarti dudu ratu Darawati. Lho aja ngawur. Aja ngawur. Aku wakmu Darawati. Iya, arep wak abon wak kresna terserah. Ning tetep nek siji iki kowe ora iso ngaturake, ora iso nuduhke wujude, aku ora trima. Kang, apa Dimas? Metu, Kang. Aku ora wani. Wis to metu aku sing tau jawab. Oh iya. Bekti kula wa. Ya Antarja tak tampa kok dadak ngejak kanca barang iki ngopo? Mergo iki wis tak dapuk. Lho, didapuk piye? Nek sampeyan ora iso nuduhke Sekar Wijayakusuma Senjata Cakra ora apa-apa. Ning nek siji iki sampeyan ora iso nuduhke, nuwun sewu sing tak konjotosi Kakang Antarja. Antasena? Piye? Aku ki wakmu Darawati, wis ngerti. Nek ra perlu bukti to.
wis ngerti nek sampeyan iki pepundhen Kundurwati. Ning aku perlu bukti. Kang, opo? Toto-toto, Kang. Nek iki ora iso ngandhake apa sing tak takokke, langsung diajar wae. Antasena ora edan lho, iya ora edan iki tenanan. Aku ra wani. Kowe njotos iki pokoke tak jotosi. Antasena aja edan. Wis to manut karo aku. Nek ana dosane, aku tanggung jawab. Oh ya wis. Kaca paisan. Kaca paisan. Yo, kuwi mapan ning jabaning daging ning jero kulit. Kuwi ra iso keri. Kuwi mapan ning epek-epek. Kuwi tok nggo nonton lelakon sing bakal kelakon, lelakon sing kowe ora ngerteni. Kaca paisan. Kaca paisan mesti tak gawa. Nah, nek ngono sampeyan kresna tenan. Delok. Iki Antasena. Sawangan. Kok mengkutil kaya ngono iki? Epek-epek mlentrunge kok dipamerke. Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawange ta ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake Permana Jati, nganggo netra batin ora katon cetha yen kuwi dudu Siwandrawati, Kang. Ya Dimas Kestoke dawuh. Terus, Kang, terus. Wah, waduh. Wah, waduh, Antarja, Antarja yang ger, Antarja. Wah, Antarja, aku ger. Kumbah Kakung. Ngandel ora, saiki sampean percaya ora, Kang? Lah kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani yo. Aku ora pangling. Ana Kresna kok lali nggawa Sekar Wijayakusuma kok lali nggawa senjata cakra, mula sing tak takokke kaca paisan. Ati aku. Madhep rene, Mbah. Madhep rene. Oh, ketok ora gedhoamu saiki. Antasena aku jalu ngapura ya Antasena. Kok sampeyan mentolo? Mentolo piye? Kok sampeyan mentolo ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada? Abimanyu nyolong apa ora? Ora. Aku sampeyan ngomong, aku diutus karo anak Prabu Duryudana. Supaya gawe srana patining Pandhawa, mula Abimanyu tak jongko patine. Abimanyu ki anak Pandhawa sing ditresnani. Nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan. Kaya ngono ki apa wong tuwa? Aduh, ora ngeplak ta Antasena. Wes aku kapok aku. Dados Eyang ingkang ngendikaken Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Antarja panenia. Nyuwun pangapunten. Wong tuwa kaya ngene iki ora patut diajeni. Aduh. Aduh, ora seru-seru. Musmet. Apa? Musmet. Piraku lara. Piye Dimas Ben aja diculke. Kowe ngerti ora, Kang? Kowe ngerti ora, Mbah? Piye? Bapak wis ning Tanjung Anom. Ning nganti bapak mateni Abimanyu. Utang getih, utang nyawa, nyaur nyawa. Aku njaluk ngapura. Aku ora nduwe niat kaya ngono, Antasena. Monggo Kakang Garukaca ya ning Tanjung Anom. Nek Kakang Garukaca nganti mentolo matine Abimanyu, aku sing ora trima, tak poteng-poteng. Durung. Iya. Piye Dimas ngene, Kang? Kowe nek mlebu Karang Pradisan. Sing hoo kono. Oh iya. Terus golek opitik sak oke-oke. Arep nyate. Ora. Terus nek wis oke pitike karo beras sak gegem. Durna diklekarke ning dalan mripate diwur-wuri belas. Pitik oke banget diculke ora notoli matane. Aduh, Antasena. Aku buta no. Aku tidak bisa melihat. Pitike rungoleh. Oh iya ya. Nek golek pitik kesuwen. Kesuwen kok kesuwen. Syukur kowe. Mutar ora kowe. Omong kesusar-susar.
omong sur sebenarnya. Aku mangkel ono pendito kok tuwek kok pakatine sak isoring delamaan. Jebul sing putih, sing suci ming serban karo ketemu ning letek gedhamu. Antasena antar soplak plek plek plek. Aku minta perlindungan. Panjen Kakang Unturjo takon. Golek gerobak loro. Terus sing terus kono. Oh iya, Ndeng. Terus dikapake. Sirahe tareni gerobak, sikile tareni gerobak. Kon mlaku ngalor karo kidul. Dipecut. Apa jarane men gerobake mlayu banter, ora pedhot awake. Aduh. Aduh. Aku ora iso mbayangke. Ya nek pedhot pas weteng. Nek ngisore. Apa ya swiwine dadi loro? Kowe iki kecekel kok isih ngelucu lho. Ora lucu iki serius, Antasena. Piye Dimas? Gendong, Kang. Gendong. Kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca, kon ngaku ning karepe Bapak Werkudara. Antasena, Werkudara kuwi muridku. Werkudara kuwi siswaku. Ning nganti Werkudara ngerti kuwi kelakuanku apa aku ora isin, Antasena. Aja kaya ngono ya, Antasena. Ora. Ora gelem ngaku ning ngarepe Bapak. Wis sing tak ajar dhewe. Bondo digendong, Kang, diajar santun-kun. Yo, ngestoke dawuh. Ha, Antarja aja ya, Kang. Antarja aja ya. Stop. Aja kesusu. Dimas Antasena. Heeh. Ora ngira. Mabur tak sambi nangis. Mergo aku gagas kahanane adikku Abimanyu. Abimanyu, Abimanyu adikku sing tak tresnani. Apa kudu pun Kakang tegel karo si Adi teko kaya ngono kelakuane si Adi. Sik, kowe aja nyalahke Abimanyu. Iki sumbere wis kecekel. Sumbere kecekel piye? Sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Siwa Ndarawati sing ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada mau sejatine dudu Siwa Kresna. Dimas, kaya aja gawe-gawe. Nek kawanguran Kanjeng Rama kapireng dening Kanjeng Rama, kowe bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Aku ngerti duwe bukti kok, Kang. Apa ana buktine, Kang? Penjahate gorene, Kang. Iki yang Durna. Lah ya iki. Iki penjahate. Antarja. Banting sak kayang-kayange. Gatotkaca. Iyang. Kenging menapa? Ngantos kados mekaten lambanipun. Ayo ngaku. Ngaku. Iya. Iki lagi aromong. Orang aku keplak sirahmu. Wong tuwa ora patut diajeni. Tegel karo putune dhewe. Ngaku. Misya. Kanjeng Eyang wonten menapa?
nanti kandak ke Antasena mau bener. Terus kados pundi? Aku sing membo Ratu Ndarawati. Tegesipun? Aku sing ngomong nek Abimanyu nyolong pusaka Jambus Kelima Sata. Ning nyolong napa mboten? Nyolong. Nyolong apa ora? Ora! Ora, Gatot aja, ora nyolong. Ini suaraku tadi gede banget. Buktinya ini kan? Dados Abimanyu mboten nyidro pusaka. Ora. Kenging menapa Kanjeng Hyang tuh minta kados mekaten? Diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Iya. Kados mekaten lampahan panjenengan. Menawi Kanjeng Rama dugi wonten ing Tanjung Anom Abimanyu dipun pejahi, sinten ing kejalan? Aku jalo ngapura. Aja nesu ta Gatot Kaca. Mangkel to, Kang? Mangkel. Entuk jotos kok. Entuk ning ra seru-seru. Kowe iki ngapa? Wong aku ning jalan wae tak jotosi to. Gatot Kaca nek nesu tangane dadi wesi. Aku padha karo dituthuk nganggo kunci Inggris. Plek ngono kae, Kang. Ora mentolo aku di mah ora mentolo apa wong tuwa kaya ngene kok dienggo pedoman dienggo panutan mentolo karo putune dhewe kok nek cara aku ora wajib di sembah ora wajib di ngabekteni pola nek matine ngopo ditokke kanepsone ditokke aja nganti mbededhek nang ati ditokke nek mbededhek terus plek ngono malah aku ngrekoso ditokke undal ambekan hembuskan napas panjang. Aduh. Iya, Mbak. Pelo aku. Diantem Gatot Kaca kaya didedeg nganggo linggis. Kanjeng Rama piye Dimas? Lah ya kuwi, monggo bapak iki nek isno suwo ya ngono kae. Pokoke aku ndek sembuyan lho, Kang. Sembuyane jadi piye? Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati. Mbuh, aku ora weruh lakon sing tak sandang. Wong tua iki tak jur-jur. Aku ya ngejur-jur. Wis ben ora dianggep anak njodi pati ora apa-apa. Yen ngono aku ya sagu. Ora dianggep anak njodi pati ora apa-apa. Ning males patine Abimanyu saka tangane Kanjeng Rama. Wis. Sing arep ngejur-jur Begawan Durna telu. Mbok di blender wae. Terus langsung ngajur, terus dintun-tun dadekke bakso. Malah cengeng aja. Aduh, yang nganggo guyon sithik to Antasena. Aku ki ngampet lara tenan. Menungso kok arep dijor-jor. Mergo sampean pakartine sak isoring delaman kaya ngono, ora pantes diaji-aji, ora pantes dipundi-pundi. Kang, Kang Antarjo, piye Dimas? Gendong meneh. Kakang Loto tak dawuhi mabur sing banter. Aja nganti kalah karo bapak. Cegat dalan yen Kanjeng Rama nesu. Aku sing nandingi. Yo, ngestoke dawuh Dimas. Kakang Groho sesumbar lindo bumi lindo bumi konjengku maludo kuntur ketup lumembak penyukangku mambang waduh mati aku aduh romo penemban lu rak sampun ngemutaken penjenengan. Sampun ngantos nyagahi dhateng dawuhipun Sinuhun Prabu Ngastina. Menika mbebayani, menika mutha watiri. Nyatanipun bapa penemban sak mangke kecepeng dening putra-putra Pandhawa. Dipun kula sura turut margi, nek kula ngewangi tutur ketawur ora ana gunane. Sinuhun Ngastina, bapak kula kecepeng anak-anak Pandhawa nek sampeyan ora mbelani asatama ngamuk ning Ngastina. Thank you.
jerah ingkang puspita rong. Among cipta pukulun Ong tanono liwan kaheksi Milo katur ka Jun domane Om Prasasat regeng Ulun sumamba Paman Paman Haryo Sengkuni Kula wonten dawuh nggih
sampun wonten Sabtu hari kelenggan. Bapa Durna anggenipun nilar negari Ngastina. Minangkani menawi dados pamodhaipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana anggen kula kepengin nyumurupi para Pandhawa ngatang-atang dados batang. Ngantos dinten samangke dereng wonten kabul kawusananipun miturut manggihipun paman Plasa Jenar. Bapa Penembahan Durna menika pikantuk karya menapa mboten. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Menawi paduka ndangu bapapan Kakang Penembahan Durna anggenipun pikantuk damel menapa mboten saking aturipun ingkang bapa ing kepatihan. Kakang Penembahan Durna menika nuwun sewu sanes pandhita loro saudon telu saurupan. Kakang Penembahan Durna menika sanes pendhita cepete nanging menika pendhita ingkang kalukeng jagat. Dasaripun kebegan guna kasantikan guna kanuragan. Mila mboten aneh menawi pertapan Sukalima menika kathah para nalindra-nalindra ingkang manjing dados siswanipun Kakang Penembahan Durna. Turta panjenengan emut panjenengan prisa bilih para Pandhawa menika klebet siswanipun Kakang Penembahan Durna. Mboten wonten jamak limalipun ing atasipun murid kok kelangkunganipun ngungkuli dhateng gurunipun menika mboten badhe kelampah. Dados menawi paduka menika ngutus dhateng Kakang Penembahan Durna supados damel pejahing para Pandhawa menika sampun trep lan sampun satraju kaliyan kekiyatanipun Kakang Penembahan Durna. Tegesipun kula saged mesthekaken menawi Pandhawa dinten sak mangke sampun sirna nanging sebab menapa Bapa Durna mboten kundur wonten negari Ngastina. Kula kinten awit saking kabagyanipun Kakang Penembahan Durna anggenipun sampun saged mejahi para Pandhawa saha mastuti dhateng dawuh paduka anak Prabu. Mbok menawi Kakang Penembahan Durna langkung rumiyin suka suka parisuka wonten negari Ngamarta ingkang sampun ketingal kumplang krana tinilar pejah dening para Pandhawa. Han, wonten dawuh sampeyan ampun ngenaki hadining ratu. Sampeyan ampun waton matur ning matura nganggo waton. Aja mung matur sampeyan supaya iso gawe ayeming nalindra ning saknyatane snapa sing mangaturake menika mboten jumbuh kaliyan lakon sing wis kelakon. Nggir, kula nuwun sewu ta. Panjenengan menika nyuwun mriksa, mongko kula sampun matur menapa wontenipun. Menapa inggih paduka menika badhe mboten pitados kaliyan ingkang bapa ing Plasa Jenar. Menapa kula nalik kosowan wonten ngarsa padika, selaminipun kula menika suwita, menapa wonten atur kula ingkang dura, kula kinten dereng nate. Menapa ingkang kula aturaken menika jumbuh kan lampan ingkang sampun kelampah. Dados inggih panjenengan pitados kemawon. Kula ingkang ngiyataken dhateng menapa ingkang sampun dipun lampahi dening Kakang Penembahan Durna menawi sak mangke Pandhawa sampun pejah penggalih paduka dipun tentremaken penggalih paduka dipun damel ayem sak mangke nggadhao pemanggih nek Pandhawa sampun sirna saking lumahing bumi kureping langit saking astanipun Kakang Penembahan Durna ngaten kemawon malah sekeca penggalih paduka nggir. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alon nang andika ong duharining sun Werkudara ten kapareng kene ong dereng ngantos paripurna sami Balwacana kasaru pelajaripun Bambang Suwatama sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun kula ingkang sowan. Suwatama ora tinimbaran sowan teko kowe ngabiyantara. Wigatine apa? Iye, wale-wale menapa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana dene kula wantun cumalen ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Ingkang sekawit kula nderekaken Kanjeng Rama. Ngestu padha dawuhipun sinuwun Ngastina supados mejahi dhateng para Pandhawa. Namung mugi dadosna ing kaweningan. Ingkang sekawit Kanjeng Rama Penembahan Memba Nata Darawati
lan sampun saged mlethuk dhateng para Pandhawa sarana api-api damel inggih menika lelampahan bilih pustaka James Lima Sadripun Cidra dening Abimanyu. Malah sak mangke Werkudara sampun bidal wonten ing Tanjung Anom badhe mejahi dhateng pun Abimanyu. Nanging semunipun Kanjeng Rama Kilan Prayitna Kanjeng Rama anggenipun sesingla nata Ndarawati kadenangan dening pun Antasena Antarja miwah Gatotkaca. Sinuwun tiyang sepuh kula dados pesakitan dipun piloro turut margi dipun tutuki dening anak-anak Werkudara dipun cempalani dening Antasena Antarja lan Gatotkaca. Kula sumanggaken paduka kepareng maluyakaken dhateng sugengipun Kanjeng Rama Penemban Purna. Sinuwun. Ana kabar kaya ngene iki sampeyan ajeng guneman apa? Sampeyan ajeng matur napa? Sampeyan wau. Matur nek Pandhawa ngatang-atang dadi batang. Batange sapa? Patih senengane ngenaki atine ratu. Mung golek pendhok supaya ketok sing mangaturke ora kababar dadi kasunyatan. Pandhawa isih urip. Begawan Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Sampeyan ajeng ngomong napa? Kerembak kerembik ora ana nyatane patih model apa sampean. Paman Arya wiwit Yayi Prabu Duryudana utusan kan bapa-bapa pegawan Durna menika kula sampun boten matuk, kula sampun boten rujuk, miwah kula sampun boten condong. Nek pancen wong Astina menika boten seneng kalian para Pandhawa, wong ana senopatine kok mesti golek dalan sing elek lho. Mesti golek dalan nganggo akal ukil sing licik mateni para Pandhawa. Saniki nek ana kedadian kaya ngene iki sampean ajeng napa? Saniki nek wonten kedadian kaya ngene iki sampean ajeng napa? Sampean matur nek Pandhawa tekaning pati kan jebule Pandhawa isih urip. Malah sih dikongkon dening Kyai Prabu Duryudana, bapa Penemban Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Kyai Prabu Ngastina nganti duka kaya mengkono ngoten iku. Omongan sampean wis ora iso dipercaya. Omongan sampean wis ora iso dipercaya. Sampean iku patih ora mranata negara ning nglincipi carang papak adol kono adol kene. Mengadol swara nganti lancip cangkem sampean, mangurusi perkara sampean. Pripun paman? Kedadosanipun kados mekaten menika dos pundi? Malah paman dipun dukani dening sinten-sinten? Santai. Nek ora kaya ngene iki ora makmu cilik. Lho kok malah sampeyan ngendika kaya ngoten pesta? Aja kuwatir, aku iki diseneni sapa-sapa iki wis biasa. Wis butuhe kowe meneng wae. Deloken jogete makmu cilik ploso jenar Kartomarma. Nek aku ora iso gawe geger jagat aja dundang Sengkuni. Kudune wong-wong sing apik iki do matur nuwun karo Sengkuni. Tak udhokke uripku dadi wong ala iki sing apik men ketok. Nek ora ana sing ala sing apik ora ketok ra kan. Iki tantanan jogete Pati Sengkuni nek ora gawe iso ora iso gawe lakon tekan sesuk-esuk aja dundang Pati Sengkuni. Ringestaken dawuh. Kula nuwun pangapunten. Kula ingkang sowan, kula nuwun panit pasang Kalimantabit. Mangkah kanggro sesumbar lindu bumi kuncingku maludo kuntur ketup kuntur ketup lumimbak penyukangku mambang. Oh, menika sinten dipun tepangaken
Kula menika wingking saking negaring Pageralun. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula Prabu Wirambana Dewa. Prabu Wirambana Dewa. Nggih. Wigatosipun dipuntepangaken. Kula menika siswa enggal saka 5. Kula menika siswanipun Begawan Durna. Sasamunipun kula menika suwita wonten ing saka 5 tumuntun Begawan Durna paring dawuh kalian kula. Benjang dinten ingkang sampun katetepaken kula kadhawan sowan badhe nampi ngelmu-ngelmu saking saka 5. Inggih dinten menika ingkang dinten katetepaken kula kedah sowan nanging jebul sasamunipun kula prapteng wonten ing saka 5. Saka 5 ketingal suwung. Sareng kula nyuwun priksa cantrik. Aturipun cantrik yen Begawan Durna sowan dhateng negari Ngastina. Malah kula sumusul wonten negari Ngastina. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mangkir rumiyin. Kula menika sanes Ratu Ngastina. Lho. Lah nalindranipun sampun mlebet wonten ing kedaton kula menika Patih Ngastina. Patih Sengkuni. Wadah. Patih kondang mbubrahke wong omah-omah. Pun monggo anggenipun sami mestani kula semanggaken. Nggih. Lajeng keparengipun kula madosi Bapa Begawan Durna guru kula. Nuwun sewu, nek sampeyan goleki Kakang Penemban Durna sak mangke Penemban Durna badhe pejah. Lho. Kok badhe pejah menika? Menika guru kula kok ajeng mboten wonten yo kersanipun pripun? Kakang Penemban Durna menika dipun utus dening Sinun Prabu Ngastina supados mejahi para Pandhawa. Lho, mangke piye? Kok Bapak Penemban Durna menika dipun utus mejahi para Pandhawa? Mergi Pandhawa menika mengsaipun para Kurawa. Kurawa menika mapan wonten negari Ngastina. Bapak Durna sagah, sagah amargi piyambakipun menika sampun mukti wonten negari Ngastina lan ngrumaosi dipun paringi derajat pangkat Brana Picis kalian Nalindra Ngastina mila dipun dawuhi mejahi para Pandhawa. Kakang Penemban Durna nggih sagah. Lho, mangripun. Terus Pandhawa niku lupute napa? Apa arjo kang kawibawan negara Ngastina? Mboten. Kok arep dipateni? Mboten luput, mboten kleru, wose Pandhawa dianggep mungsuh karo wong Kurawa. Lah kok Bapak Durna bidal kon mateni wong ora luput? Nuwun pangapunten, menika sampun pakaryan. Walah dal. Waduh, nah ingaten getun kula. Getun kula suwita wonten saka 5. Ing atase pendhita kondang monyor-monyor jagat menika antuk berbeket ngumandhangipun Bapak Begawan Durna. Ing atase pendhita, ing atase resi, ing atase brahmana, kon mateni wong tanpa dosa kok mangkat. Lah inggih menika. Mila sak menika Kakang Durna dipun cepeng dening anak-anak Pandhawa dipun pulasara wonten ning margi-margi. Pun kajenge niku dosane Begawan Durna. Kula gela dadi siswane. Ing atase guru kula kok gelem mateni wong kan tanpa dosa niku padha karo ngubal-ubal pakarti sing ora prayoga. Lah inggih. Mila menapa panjenengan mboten ngeman ing atase wis dadekke siswa kok ora ngewangi. Mboten sudi. Ora arep sudi, ora bakal kula ngewangi Durna. Kula wiwit dina nika mangsekseni metu saka paguron saka 5. Ora sida dadi siswane Begawan Durna. Weh. Ning sing kula gumuni lho, sampean gumunowo. Anak-anak Pandhawa nika nuwun sewu, mboten napa kula menika adul-adul kula weruh dhewe, nganti kula mlayu lan kula menika ngelus dada. Ngajar Durna ya kena. Ngajaro Begawan Durna ning rasa dadak ngembet wong kono-kono. Lho, ngembet pripun? Nuthuki Durna kok karo muni ngenten iki. Ayo, mati ra kowe Eyang Durna. Ayo, kandhakno siswamu sing anyar jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene. Tak patenane sisan. Mangripin. Sing ngendika ngeten kuwi sinten? Antasena, Antarja. Wong loro niku. Ngampleng Durna tiyel. Ayo omonga Wirambana Dewa. Aku nemu kertu siswa anyar. Ana ing sakmu. Jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene, kon ngewangi kowe tak patenane sisan. Wirambana Dewa rupane kaya ngapa? Kon belani karo gurune sing tak ajari iki. Mangkir yen. Lah kok dadi kula malu disumbari? Ngaten niku kula mboten goro. Wah, dalah. Ora perkara kula belani Begawan Durna. Ning jeneng kula dadi katut-katut ke ndi Antasena Antarja kula jangkae legane ati. Wah. Piye? Aja tak celuk lekmu, Pro
sejenak nek ora iso gawe geger. Wah, aman menika senengane adu kono adu kene. Ma, wonten dawuh. Sangu tromos. Sangu gula, sangu kopi, sangu panganan, sangu kloso, gelar kloso ndelok wong perang. Waduh. Niki rak sampeyan sing gawe-gawe. Weh, nek ora ngono ndak ra ana tontonan, ae saya mangkat. Butuhe karo-karo kuwi entuk tontonan, antar jantosene diajar Ratu Sabrang. Wah, kula esto ayo menyang aku gawakno cangkir ya, cangkir. Sing aja nganti adem. Iye, ngestaken dawuh, tak ndelok wong perang. Gumulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Ora nanggon meh kakiri gawe gelar ira wang-wang. Ong ong. Tandang kita risang sangkat dalarum. Ong. Wah keparat. Gugu karepe dhewe. Orang ngerti kentang ki mrene lakon pojok plereting kahanan. Lah kok kesempyok arak tenan. Wah, ta. Nyumbari karo siswaning Begawan Durna dene aku wis ora rumangsa dadi siswaning Begawan Durna. Mega pakartine elek. Ning aja nyebut nalintraing pagralon Prabu Wirandana Dewa. Sing jeneng Antasena Antarja tata tak untapke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama barat. Sik ngaku ana Lalendra Telata Sabrang kuwi ngaku sapa
takon karo aku nalik wing pagralun Prabu Wirambala Dewa. Balik kowe sapa? Saturing jangkar Bupi Raden Antarja. Sapa? Antarja. Lah, candhak menungsane. Sing mburi to. Adine Kakang Antarja aku Antasena. Wah, sisan gawe wong loro sing nyumbari karo aku, ya to. Kowe nyumbari karo aku kok rasane dadak selak, kowe aja kumbi. Kowe aja minger. Kabeh wis ketok. Aku nampa praduling pati Sengkuni, kowe ngajar rek Bapa Begawan Durna. Ajaran pula saranen Bapa Durna aku rapopo. Ning aja nyenggol siswane. Aku wis dudu siswane Begawan Durna. Kowe ngrasani karo aku ayo kandhakno Wirambana Dewa kono. Ratu Pagralun gecekane sirahe. Sing muni ngono cangkeme sapa? Sing muni ngono cangkeme sapa? Piye Dimas? Wis muni hoong ngono diajar wong loro wis beres malah. Wong ora ana ngerti kentang ki meneh lakon ngerti awak dhewe diarani nyumbari karo dheweke iki wong tepung kowe ora kok nyumbari. Es, kowe rasane dadak selak. Ora usah selak. Ngaku ora. Apa mbok anggap aku ratu loro saudon terus saurupan? Yo. Apa mbok anggap aku wong cepede? Hmm? Aku ratu ping cilik-cilikan. Ning aku ora iso gateng sirahmu. Aja tuntang Prabu Wirambala Dewa. Ora perkara aku ngewek karo Begawan Durna. Perkara kuwi areng ngajar karo Begawan Durna sakarmu ning ora san dadak ngembet karo jenenge Prabu Wirambala Dewa. Ayo. Tok kabake Dimas, tak pendem sisan. Lah piye? Lah teneh ming sedhela, wis jam 2 kurang seperempat ayo gek goro-goro ngundhak dreg kesuken. Iya Dimas, heeh oh, ngono ya kan yo mangkat yo. Mangsuli kandhe ngajeng dadan kawusa lampahing sanggir patpuna kawan lampahing risang Werkudara ngene aja mangkah nganti persasat kebat kaya kilat kesit pindha tatit lampahing sang Bratasena wau. Kuning angin gugur anggraning arga Kura Kurnita. Kura Kurnita kagiri-giri orek bumi pagembita. Wah, Gatot. Tak kira ndisiki menyang Tanjung Anom. Lah kok dadi kowe malah nyegat lakune wong gerang. Rungu Kiai. Mugi keparenga sarunting penggalih. Samangke kula sampun pikantuk tandha-tandha bilih menoping badika tindakan Romo Kiai menika klentu. Wah, ojo ngawu gawar ngawur. Wis ora ana ngapura kanggo adimu si Abimanyu. Wis wani nyolong pustaka Jamus Klimasada wajib kudu tak patrapi Bidana. Romo Kiai. Kula nyuwun pangapunten. Ingkang damel dak-daning pasulayan ingkang mimba Kanjeng Wuh Prabu Indrawati menika sanes Kanjeng Wuh Prabu ingkang saestu. Nanging panjalmanipun duwin sesingronipun Kanjeng Eyang Begawan Durna. Ingkang namung badhe damel pejahing para Pandhawa saruna miprili kekiyatanipun para Pandhawa, mejahi para putra Pandhawa. Wah, kowe muni piye? Kowe muni piye? Ingkang dados Kanjeng Wandrawati Eyang Durna. Wah, ora melek mripatmu Durna wiguruku. Seno. Oh, Pak. Wah. Gatot li. Memek meripate bayi wingi sore. Wani ngeluputke Durna bapakku.
Wah, candal sabet ke kayon pecah sirai. Ora sudi duwe anak sing wani karo eyange, wani karo guruku. Pak, apa sing dikandhake Kakang Garut kuwi bener. Aku sing badarke sesinglone Eyang Durna sing membo Siwa Ndurawati. Lan saiki Eyang Durna wis tak gawa. Tak kon matur dhewe karo bapak. Antasena. Piye? Durna kuwi bapakku. Sakarepmu ning Durna salah. Kowe wani karo Durna bapakku. Durna salah, mula aku wani karo Eyang Durna. Kowe wani karo bapakmu sing tak wedeni apamu. Kandhani ngayal, ayo. Ayo. Setan wani karo wong grang ya men. Ayo. Tendang kowe, tendang genti. Rumangsamu sarai iso ora? Rumangsaku anggere wong tuwa kok rumangsane nggon bener. Apa wong tuwa ki bener terus opo piye? Wah, lungguh kandhane. Mangkelake ya. Wah, wong tuwa dideproke. Aku ora iso lungguh, ora lungguh. Ayo ngadeg meneh. Angin ngadek, dicul-usul. Jahitan. Kang, Eyang Durna gorene, Kang. Antarjo, kowe mbok ora sia-sia banget karo aku, Antarjo. Wiwit jam 12:30 mau tekan saiki setok ajar terus. Remok, aku remok. Madhep rono, Mbah. Wah, Durna bapakku. Heeh. Kok mimisen. Ditanya nggon irung karo Antarjo anakmu. Wong edan. Rasa wedi, Kang, rasa wedi. Tandangane. Anake werku dolo sing wani ming aku kok. Wah, wani yo. Wah, tak kei apa-apa kowe. Iya, nek kongkonan tuku rokok wegah aku. Wah, caedan. Gugu ngarepe dhewe. Ngaku, Mbak. Ngaku ora. Ora gelem ngaku aku mentolo ngajar kowe ning ngarepe bapak. Aku ora wedi karo bapak werku dolo nek Eyang Durna salah. Werku dara. Werku dara. Ora usah nangis. Iya. Wah. Ngopo? Wedi aku. Dimas aja kurang ngajar wani karo wong tuwa. Wis ben menengo, Kang, menengo. Nek ora dinganekne ora kapok-kapok. Apa sing digandakke Antasena? Iya, Ger. Aku njaluk ngapura ya Werkudara. Pancen bener Werkudara, pancen bener kaya mengkono Werkudara. Aneman, tangane kok dadak udik-udik. Diwalik malen. Aku pancen mbok nata Ndarawati. Aku pancen sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Abimanyu nyolong pusaka. Ora, Ger, kuwi gaweanku. Wah, isin aku. Bareng tenanan kok. Wah, isin aku. Kanggo mesti turun nang lapangan kanggo. Mergo isin, ah bapak iki nek isin ngono kuwi kok. Bali nang jadi pati nyeret kloso. Gelar nang ngarep gawang kae terus nglekar. Areng kubal-balan bareng isin nglekar nang kono. Antasen aku wis ya. Wis piye? Urung rampung kok wis. Lho, Werkudara wis iso tak ndakake ora mateni Abimanyu. Lah Paman Janaka. Ayo. Nek nganti bapakne dhewe mateni anake dhewe, oh ora perlu pecah sirahe. Kang, bondo gendong. Nek nganti Abimanyu tekan ing pati, patine Durna kowe karo aku sing nyengkake. Ya Dimas. Aduh, mati aku. Yeah.
Hanggiring Raja Kayani samane ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil katon nari jagat puskaton melok dening ingkang bab papat lur kidul wetan kulon. Sunare jagat kang samrebut yodo, rebut tejo, rebut kekuwung parandene tatan ana ing madani kekuming praja ing Astina ya ing Gajah Hoyo, ya ing Liman Benawi, ya ing Kuru Janggala. Marmos kundang negari ingkang panjang punjung pasir pawukir loh jenawi gemah Ripah Karto Toto Turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turto ado kuncarane turto kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta pusaraning adil praja ing Astina Wrangkira Capada sanamaning Sanata dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Gendari Suta, ya Dasturatmaja, ya Sang Joko Pitana, ya Sang Jaya Pitana, ya Sanata Prabu Kuruwati, ya Sang Kurawendra, ya Sang Tripamangsa. Nyatanane dolane guna kagunutan ngendhak gunaning jalma, luhur datanung kulungku liandhap lan kasoring sesami. Yen to ginuwirang jajan luhuring keprabon sadalu mangke tono bedhete pinunggal kang kawicarita risa joko santo pareng lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara yaya sang hyang bathara kuwera dewaning kesugihan ing jawanta kawang genggeng pasibaning para wadyabala yayah roping samudra ing dadaratan miwadatan kantun sangganing para anungan tumuling praja ing Astina ingkang sampun kepareng nyerpepeh nyerpepeh pindha soto metarangan menika to warnane sang nindya mantri muka pasaring praja adedaleming palasa jenar Arkina Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantal Pati menggerakkan ujum paran para praja ing Astina pandita ing saka lima ya ing saka panca dah nyewang Drona ya Sang Kumbayana pandita buntas kawruh sithik paning arep sabarang pangandikane dadi turta kasunungan kasetyan linangkung bebasan tinata mendhat jinro menter tinumbak bengkung sinutuk utung manggeraken senopati gegendhuk tetanggulan ing kiwa praja ing Astina Nalindra ing Awangga sang adipati Basukarna ya Basusena ya Surya Putra ya Sang Bismantaka pamungkas sing pasiban kadang nata satrang tirta Raden Harya Kartamarma ing wingking gandher mlebar sanggaring para nakasamya gantung sebo jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poso labet kadang para sebo ing alun-alun rambut gendhir runtek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi mondo ing mangsa labu paing megarep nduk jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing ngarangep ya jati ngarep ing mangsa ketiga para dening tinggal tidem jinemat yaning pasiwakan negari Astina nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan wampah dadak sakling mangke kawis tinggal rawipun ing ngrama ing Mandaraka Sang Prabu Salya riwus nyominggah madaning Gatulaya gaya gapyuk rerangkulan kawan ing putra ing Astina ing cipta sigra arsa medhar pangandikan nate ing Astina Prabu Duryudana dan juga mengulih jeling pangan diku yang diring kabar baring lesan Tuan sembah niring ulun kapur bori sang murbeng rat
Srutinon ning basa baka sono maneka warna Puspiteng Udyana Myang Pandra Sarwarama Manik Nara Nara Wata Banyo kang su mirat kenyaring tejo sisiring kadet bong wimbo kekanda mre mi Maruto Maruto Mando Saparan mangambar omas om Liwang Sukmono Madin Luwih Ono Sasmintaning Sun Jagat Wasisaning Ubodoro Paman
Paman Haryo Sangkuni. Sawetawis rawuh wonten ing Datulya Negari Ngastina. Mugi kasil kecakno anggen jengandi kulengga Paman Ploso Jenar. Kawula nuwun nggih anak Prabu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka anak Prabu sampun kepareng paring pangandikan dhateng ing bapa ing kepatihan. Saestu wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindurun salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging sanes wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan nggir. Ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Paman Ploso Jenar nggih. Kadi paran hanggri si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakyat negari Ngastina. Mula diage matur marang panjenengan ingsun Paman Ploso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Menawi paduka ndangu bab tata rakyat ing praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek seko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-nok nuninggi. Dadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra Ngastina. Mboten langkung dipun mrayogiaken anggenipun paman lenggah wonten ing praja Ngastina. Kawula nok-nok nggir sampun mboten kirang mrayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan anak Prabu Ngastina. Bapa Penembahan Durna. Sarawu paduka bapa ing Sukalima. Aturan kara harjan rawuh jeng andika bapa Penembahan wonten negari Ngastina bapa Penembahan Durna. Oh astaka swala sila berdapa swala gembol sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinaringaning kawidadan ring sambi kala sowanipun ing bapa ing Sukalima manggih widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng ing bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa konjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Bapa Penembahan Durna sampun lo tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasek cakno anggen jeng andika lenggah kula nuwun inggih sampun mboten kirang prayoga anggen kula ngabiyantur ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggir Kakang Prabu Karna ing Awangga kaprayogakno anggenipun lenggah wonten ing Datulya Negari Ngastina Kakang Prabu Basukarna kawula nok-nok nuwun inggih yayi sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang raka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken pudya astutinipun ing ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Sampun lo tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasek cakno anggen jeng andika lenggah. Kawula nok-nok ngestaken dhawuh paduka Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartawarma? Prayogakno ngresi ati ngadhep ngarsaning pun Kakang Dimas Kartawarma. Haulun nok-nok iki diwaji. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang abdi pun Kartawarma. Namung dirilan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandha pepudha paduka Kanjeng Sinuwun. Ndak tampa silatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tampanana lan mratakna mring sagung kadhang ingsun kang bodha gantung sebo Dimas Kartawarma. Aulun ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggon simpat Kakang Prabu sembahan kula. Nun mangke Rama. Rama Prabu Mandaraka. Sarawu jeng andika Rama Prabu Mandaraka ingkang putra Ngastina ngaturaken pasegan. Para krami sarawu paduka Rama Prabu Mandaraka sesembahan kula. Rama Prabu Salyapati ing Mandaraka. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Inggih nggih. Anak Prabu Ngastina ngaturaken pasegan tumrap ingkang bapa ing Mandaraka sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rama ing Mandaraka. Namung kepareng kula jejeripun tiyang sepuh ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rama ing Mandaraka mugi tinampi anak kula Ngastina. Rama Prabu kula bendinga jimat paribih dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasek cakno anggen jeng andika lenggah sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang rama ing Mandaraka.
wonten ing Datul ya negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadono. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng Jeng Andika Rama ing Mandaraka. Mila saderengipun ingkang putra hamba baraken wigatining pasewakan mugi kepareng nggalih. Anglubirna sing samudra pangaksami dhateng ingkang putra Ngastina Bandaryudana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng Jeng Andika Rama ing Mandaraka Rama Prabu Salyapati. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Anak Prabu Ngastina wonten ing Wirani Ngadawu. Jejeripun kula menika tiyang sepuh. Turnyatanipun kula menika sampun ngrumaosi titip kamukten dhateng anak kula pun Banowati. Lan sampun semagah ingkang rama ing Mandaraka menika tansah minangka dados pengayomanipun anak-anak kula Sata Kurawa mila. Najan pinanggipun kula menika tinemu Werda, tuwin kula menika tinemu mara sepuhipun anak kula ing Ngastina. Namung menawi wonten pandangun saking anak kula, anak Prabu Duryudana sampun malih ing Wancirina, nadyan ing Wanciratri kula mboten badhe selak. Ingeng bapa tumuli badhe sowan ngabiyantu ngersanipun anak kula ing Ngastina. Malah samangke gandheng ingkang bapa sampun kemarang sowan, nggir. Wonten menapa? Dene kadingaren Jeng Andika anak kula ing Ngastina kepareng nimbali sowanipun ing Rama ing Mandaraka menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping pura kadang Sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan Catur Nitra kelawan ing Rama ing Mandaraka ing Rama nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina anak kula mantu anak Prabu Duryudana Andra hinggang puswitorum kasilring samirana mri Sekar Gadung Oh Ngas Kandanyo Mawih raras renaning driya Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh Jeng Andika Rama Prabu Mandaraka. Krana dinten samangke Rama Prabu badhe kula caosi pawarta ingkang sanyatanipun badhe dados bombong penggalipun Rama Prabu Mandaraka. Mangrimi. Adat lumya ingkang sampun kelampah. Pendhak-pendhake Rama ing Mandaraka menika sowan dhateng negari Ngastina menika tansah diajab rembagan perkawis setunggal menika bejaipun para Pandhawa angka kalih menika gegayuhanipun anak kula mantu ing Ngastina ing nyatanipun saben-saben alisir saking angger-angger kautaman nanging boten kados pangendikanipun anak kula mantu ing Ngastina Rama Prabu panjenengan badhe kula sugata pawarta ingkang damel bombong manahipun tiyang sepuh lunun sewu pawarta menapa menika nggir
Bukian datus no ingga wuningan Rumo Prabu Birso piyambak Bilih sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak pun Kurawa Meniko gayo kanugrahan tartem tu boten saged kasembadan Nanging boten kados dinten samangke meniko Nadyan boten linambahan kandhi lampah prihatos Boten linambahan kandhi lampah topo broto Boten kanyono-nyono putra paduka Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahaning jawata inggih menika Wahyu Pulung Ratu Rama kabunganing mekaten menika kula wau badhe kula aturaken mawi cara menapa dene tanpa kanyono-nyono Yai Ratu Banowati pikantuk Wahyu Pulung Ratu ingkang tanwandi benjang turun-turun kula tartemtu badhe dados nalindra Coba badhe pinardawa kamulyanipun pawarta ing mekaten menika kula wau menapa boten andadosaken suka marwata suta salebeting penggalipun Rama Prabu Mandaraka wilatal jagat dewa batur ya jagat pangestu ngora nggih nuwun sewu sampun cetha panampinipun ing Raming Mandaraka bila anak kula Banowati Enggang winengku garwa anak kula mantu ing Ngastina pikantuk kanugrahan inggih menika Wahyu Pulung Ratu. Nuwun sewu. Anggen kula badhe matur menika kebaking pengati-ati. Jer nyatanipun kula menika tiyang sepuh menawi ngantos sisip anggen kula muji atur rasa paduka anak Prabu Ingman ing Ngastina tanwandi mangke badhe adamel sasra wirang dhateng Rama ing Mandaraka. Nggih. Nggih, nuwun sewu. Menawi dipun pitang cara kamanungsan menawi kula menika mitungipun cara kamanungsan mesti kemawon kula menika seneng kula menika bombong kula bungah ing atase anak kula wadon Banowati pikantuk Wahyu naminipun Pulung Ratu menika menawi cara kamanungsan nanging nuwun sewu gandeng salya menika wong tuwa mula petungane so petungan kula menika alus tegesipun lair ya kula petung batin ya kula petung yen laire salya mesti seneng yen batine tuwuh tandha pitakon salebeting manahipun ing Rama ing Mandaraka. Nun sewu. Anak kula Banowati menika wiwit lair menika mboten nate prihatos. Anak kula Banowati menika wiwit lair wiwit alit menika sampun dados anakipun nalindra ing Mandaraka ing Rama ing Mandaraka, mila napa-napa keturutan apa-apa sarwa kacukupan menika anak kula Banowati. Bareng dewasane diwengku garwa nalindra Ngastina, nalindra sugih blegedhu seprapat jagat kesugihan menika kagunganipun anak kula mantu ing Ngastina. Teges Banowati menika anak kula ingkang dereng nate lampah prihatos lan dereng nate nglakoni tapa brata. Lah etunganipun batos ing Rama ing Mandaraka, anak kula Banowati sing ora tau nglakoni prihatin, ora tau nglakoni tapa brata, kok entuk wahyu menika kula nuwun sewu, mengko gek-gek dewa le maringi salah alamat. Inggih. Siji Dewa le maringi ngelmu utawa wahyu mau salah alamat. Loro le maringi ngelmu dewa mau kacamatane keri. Tegesipun lamur. Rama Prabu Mandaraka namung nyatanipun menika sampun kelampahan bilihing Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahan wujudipun Wahyu Pulung Ratu. Nggih. Nggih, namung pitanganipun ngaten. Wahyu menika nek mboten betah mapan utawa momong dhateng raganipun tiyang menika mboten badhe suwe anggenipun mapan utawi mboten badhe lono menawi wahyu menika kala wau mboten jenak lan mboten kepenak momong dhateng jagatipun anak kula Banowati tartemtu mboten dangu wahyu menika badhe oncat mila menika kula ngrawuhaken Rama Mandaraka wigatosipun namung badhe kula suwuni cara kados pundi supados wahyu menika mboten oncat saking anggenipun ingkang putra pun Yai Ratu Banowati. Lah perkawis menika kula mboten mangertos. Perkawis menika kula mboten mangertos. Ning nek panjenengan nyuwun priksa Rama, wahyu menika menapa? Wahyu menika kanugrahaning dewa. Ingkang tinampi dhateng titahipun, ingkang sampun netepi dhateng kewajibanipun gesang. Contonipun, menawi jenengan dika anak Prabu Ngastina menika dadi nalindra sing apik nganti rampung nggone dadi ratu wekasan pikantuk kanugrahan saka panguwasaning dewa. Menika sampun trep yang dadi satrio sing apik nganti sak paripurnane nggone dadi satrio wekasan entuk kanugrahaning dewa menika sampun trep yang dadi brahmana sing becik wekasan entuk kanugrahaning dewa wujuding wahyu menika sampun trep nuwun sewu lelakone Banowati menika durung rampung
piyambakipun supe prihatin, piyambakipun ora tau tabri topo broto, kok entuk wahyu menika klunun sewu, menawi cara itungane wong tuwa menika tuwuh tandha pitaken. Mergi inggih. Wong entuk kanugrahan menika pitataning jalma. Wong entuk wahyu menika unusaning titah. Wong entuk kanugrahan menika mantasaning menungso, mboten sadengah titah saged pikantuk kanugrahan. Inggih. Turta linambaran laku telung perkara. Linambaran lampah tigang berkawis menapa? Lila, wani, kurban. Lila menika tegesipun menapa? Lila menika gesang wonten ing Madyapada menika sampun mboten gadahi raos awel. Tegesipun piyambakipun sampun pasrah dhateng kepesthening kodrat ngrumangsani yen to urip menika mboten tuku, mboten utang, ora nyilih lan sak liyanipun. Gesang menika namung dipunparingi sing gawe urip. Namung cukup diparingi ngaten kemawon. Dadi wong urip menika kudu lila. Tegese lila sugih ya wani, mlarat ya wani, bejo ya wani, cilaka ya wani, bungah wani, susah wani. Menika wong lila. Tegesipun ikhlas dhateng gesangipun. Mboten kok anggere wis entuk rejeki, entuk berkah saka sing gawe urip, uripe kepenak lali ngucapake syukur ning lagi nelongso rong dina wae ndrewili dongane kaya wong edan. Inggih. Menika sipatipun menungso. Inggih. Ing ngangka kali wani. Wani menika tegesipun semang-semang samar-samar mengko gek. Menika sampun mboten badhe sumanding. Tegesipun aku tu mindak kaya ngene mengko gek kaya ngono, aku tu mindak kaya ngono mengko gek kahanane kaya ngene. Sedaya dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat, dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti Ngakarya Jagat. Kasinggihan mekaten. Mongko racak-racake menungso sakniki sing kelakon. Sing kelakon lho kene. Nek aku tu mindak kaya ngene, mengko dilokke kancane mengko kowe iso kaya ngono, terus ora sida tumindak. Mengko nek aku tumindak kaya ngene, mengko dilokke tanggane kowe engko nek tumindak kaya ngono, akhire bakal kaya ngene. Terus mboten bari tumindak. Mbok inggih sak mangke monggo bejo cilaka. Bungah rekoso menika dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Jernyatanipun ingkang menang mestani dosa lan mboten menika namung panguwasaning Gusti. Inggih. Mboten sadengah titah. Menika wani lajeng kurban. Kurban werni kalih. Kurbaning lahir lan kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah weweh, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih ngibaratono piye sepuh nyebutake yen tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh, yen tanganmu kiwa ngulungke tanganmu tengen aja weruh. Tegesipun mboten pamrih menapa kemawon. Mongko sak racak-racakipun sak menika wong nyumbang menika wujudipun dol tinuku. Dol tinuku kados pundi? Nyo, kowe tak sumbang semene ning aku dongakno kaya ngene. Lah menika tegesipun sampul dol tinuku. Anggenipun nyumbang menika mboten sah, tegesipun mboten lahir batin. Duit dijoli donga, menika kathah-kathahipun racakipun sak menika ngaten. Inggih. Mongko nyatanipun peparing menika kudu ikhlas lahir lan batin. Lajeng kurbaning batin. Kurbaning batin menika lumembak sumindhi dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat, manembah dhateng panguwasaning Gusti, anut kapitadosanipun piyambak-piyambak, mongko sampun ngantos ngesuk-suk dhateng kapercayanipun tiyang sanes. Menika kurbaning batin. Mongko nyatanipun Banowati anak kula menika nuwun sewu, telung perkara menika ora dilakoni. Telung perkara menika ora dilakoni. Banowati menika arep dadi bojone wong sugih kok nyumbango, kok meneh ana wong sing ngrekoso. Wong piyambakipun menika nuwun sewu, jagong ning nggone kancane wae diitung. Aku nyumbang semene sok nek aku wewuh baline kudu semene menika Banowati. Inggih. Lah kok anak kula entuk wahyu menika nuwun sewu, mila kula matur to apa dewane sing lamur? Lajeng caranipun kados pundi babakan anggenipun Yai Ratu Banowati menika saged pinardawa kamulyanipun? Wahyu mboten oncat saeng angganipun Yai Ratu Banowati. Lah perkawis menika kula mboten mangertos. Perkawis menika kula mboten mangertos jar menika dhateng pangraosipun kanugrahan menika piyambak. Nek pancen sing dinggoni kuwi jiwane wong utara ganing menungso sing tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu, tumindake sarwa utama. Wahyu menika tertentu badhe betah. Ning yen sing dinggone kuwi watake candala budine murka, kula nuwun sewu, wahyu menika mboten badhe betah lami oncat lan badhe pados kasuwargan ingkang sejati.
Paman, wonten dawuh. Sampeyan kathah pamanggih menapa? Lho nun sewu nggih. Menawi caranipun ingkang bapa ing kepatihan babakan anggen paduka kawatir. Wahyu menika oncat saking angganipun Dewi Banowati menika mboten sadipun penggalih. Kula nuwun sewu, mboten wonten jamak limrahipun wahyu kok pindah-pindah nggen menika mboten wonten jamak limrahipun. Wahyu mapan sepisan menika ingkang kedadipun mong selaminipun gesang. Dados menawi paduka mireng utawi mangertosi pekabaran wahyu menika mboten badhe lono mapan angganipun titah. Menika kula nuwun sewu, menika namung kabar kabur kemawon sampun ngantos dipun pitados. Mekaten paman. Inggih. Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Bawaduna badhe badah pamanggih menapa? Oh, menawi babakan wayu kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan kemawon kok, Ger. Sebabipun menapa? Mergi nuwun sewu menawi paduka dangu dhateng Bapak ing Sukalima. Bapak Durna gadah pamanggih menapa babakan kanugrahan? Nuwun sewu kula mboten gadah atur. Liripun kados pundi jenenganipun mboten gadah pada pangandikan. Mergi sajek jumlek kula menika nadan wujud brahmana, nadan kula menika wujud pendhita, ning kula menika mboten pitados kalian wahyu menika kula mboten pitados. Kakang Durna, pripun Dewate? Osik ta. Sampeyan niku pendhita. Pendhita menika ngegulang babakan ngelmu batin, nggih. Mongko ngelmu batin menika wujuding kanugrahan. Kok sampeyan iso ora percaya? Nggih, pancen kula ora percaya. Terus sampeyan percaya kalih napa? Perkara wahyu meniku ajeng dijenengi napa-napa niku monggo. Ning tumrap kula wong urip ning alam padang menika menawi sedaya panjangkanipun kasembadan dados wong sing duwe derajat pangkat monggo ya kebegan brana picis. Menika sampun mujudaken wahyu kamulyan sejati tumrap kula. Ngoten Kakang. Nggih. Rasane dadak panjenengan takon wahyu menika kok sakula ora percaya niku dasare apa? Dasar sampeyan apa? Dasar sampeyan wis sepriki menika dereng wonten wong sing iso weruh wahyu. Dadi wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Menika tumrap kula. Coba nek panjenengan sampean pun nate prisa wahyu, ana sing diarani wahyu abadi sejati. Menika kula nuwun sewu, wujute apa? Kula tak nyuwun prisa. Apa wahyu menika wujute manungsa, apa wujute kewan, apa pernane kuning, apa pernane abang? Sepriki menika dereng saged dipun candhaki. Nadan ana sing ngaku kedunungan wahyu, nek ditakoni, wahyu kuwi wujute apa? Ora iso wangsulan, tegese wahyu menika namung pengaran-aran. Nuwun sewu, sampeyan kleru. Kleru pripun? Sampeyan kleru nek iso ngarani wahyu menika mboten wujud. Panjenengan tautate teng Karang Pradesan. Sampun wonten tautate wong desa menika padha golek utawa milih lurah, milih pengarepe. Nggih. Akeh wong Karang Pradesan malam menika sami tugur melek sewengi wonten pinggir sawah utawa wonten ing tegalan sing amba. Sami mboten tilem sedalu ming kepengin weruh cloroting wahyu. Wahyu wau tiba wonten pundi nek tiba ning Bale Wisma nggih. Tiyang ingkang mapan wonten ing Bale Wisma menika mangke ngembadhe kapatah dados lurah. Ah niku wong kurang gawean. Ning omah wae kemulan penak kok dadak turu ning pinggir sawah. Demeng dirubung lalang sangit. Nggih. Ning wonten cloro tenan. Niku ya ming pangentho-entone wong-wong niku. Nuwun sewu nggih Dipatih. Sing mak cara tengah wengi niku mboten kok wahyu sing tiba tenggone papane sing bakal calon dadi lurah menika mboten. Ning niku wujute lintang alian, rasa dadak ngenteni pilihan lurah nek pas ora udan nika manglekar teng lapangan. Niku clorot-clorot pirang-pirang teng antariksa. Niku jenenge lintang alian. Clorote ora teng antariksa nanging teng isor. Niku ping wong golek kodhok. Sentre ditempleke teng bathok terus mengamengo dadi clorot-clorot-clorot-clorot. Ora ana kok wahyu kok ketok menika mboten wonten. Mula perkara menika kula mboten tumut-tumut. Nek ngrembug perkara wahyu monggo dipun rembake mawon ing sami pitados. Nek ing Bapak Isuk Kalima kula nuwun sewu nggih, kula mboten pitados. Mboten bobo menemban. Nggih nggih. Nggih, lamaran duwe penemu dhewe. Lho, wonge penemune dhewe-dhewe. Rembugan menika nek ana beda penemu, aja dianggep mungsuh. Nek dianggep sawijining kaendahan, iso dienggo gayeng gone padha pirembugan. Ngoten nggih Kakang. Nggih, Dek Mate. Kakang Prabu Karna ing kawungga kados undi. Yayi, kula nuwun sewu, kula men badhe nurun prisa. Ingkang dipun kuwatosaken Paduka Yayi Prabu menika babakan menapa? Yayi Ratu Banowati pikantuk kanugrahan. Monggo kanugrahan menika pendhak-pendhak tansah dipun rebat dening para Pandhawa. Menawi Pandhawa ngertos Yayi Ratu Banowati pikantuk kanugrahan,
Pandhawa ngertos tartamtu budidaya supados wahyu menika uncat saking angganipun Yai Ratu Banowati. Lajeng saenipun kados pundi? Kula nuwun sewu. Menawi dharaturipun ing Raka ing Awangga dinten sak mangke dipun selehaken penggalih paduka. Menawi wonten moga-moganing para Pandhawa ngembadian nyuwun wahyu ing sampun mapan angganipun inggih menika pun Yai Ratu Banowati. Paduka sampun ngantos kuwatos kapasrahna dhateng Raka ing Awangga. Kula sagah minangka cagak tuwa ing paduka Yai Prabu Ngestina Yai, Yai Duryudana. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangga. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ngong kurdha kura rek kiri kiri ronang guna magawya gelari rawang wang ong ong tidak madaling masyarakat agung nalika semantan sama midang takkan makan gani pun noto ingastino mewah noto ingawonggo sang adipati Basukarnan datusakan legek jurning pasewakan negari ingastino nadian noto ingastino Prabu Duryudana datan mubah datan musik nanti kaya tugu Sinukarto melenggai kanyo pinongo wardu kanyo dijarwan gantin wardu jarwan kecong nang durung abang itu durung manding dasaring pertolo kasaru geger njobo piak ngarso tangping murio sebal punamu opo tukang dati tarunani kura romatan pengurang kegajan medo soko wandilan kejawi namung wonten satu giling nalindro iak so ingeng wantun minggah datuloyo miak kang samyo sumi mangro bayang kurung awli konco piak piano dayo minggir dalo talan dalo talan dalo talan